Untuk menambah meriah dan semaraknya dalam Tritra Golok Setan, kami suguhkan buat Anda gamelan Indra Putra Laras Pelog, seni khas daerah ala Kejawen yang telah diatur oleh juru karawitan kita sebagai penata gending Indra Putra, Saudara Ilah Nakila, diiringi alunan suara intannya, pesinden kenamaan Nyi Haja Aam Amina. Sebelumnya, kami atas nama keluarga besar Sandiwara Indra Putra mohon maaf sedalam-dalamnya apabila dalam suguhan kami kurang berkenan di hati Anda. Selamat mendengarkan dalam kisah Tritra Golok Setan. Demi Allah, insun bersumpah, berjanji. Sejatine insun, kanggone keangkat, minangka wali kutub, bakal setialan taat, sepenuhnya, marang aturan syariat. Kang bersumber sunah saking Al-Qur'an lan As-Sunnah. Sejatine insun bakal mentaati maring sekabehaning peraturan perundang-undangan kang berlaku lan mendarma baktikan amanat Allah uga amanat umat, kelawan penuh pengabdian, kesadaran lan tanggung jawab. Sejatine insun, bakal senantiasa menjunjung tinggi, kehormatan waliullah, lan martabat muslim, uga bakal senantiasa. Utamakan kepentingan umat lan negara saking kepentingan insun pribadi suwijining manungsa atawa golongan sejatine insun bakal andauk rahasia sewiji-wiji kang menurut sifate atawa menurut waliullah kudu insun rahasiakan. Sejatine insun, bakal ngelakuakan jujur, tertib, cermat, lan bersemangat, kanggo kepentingan umat, lan negara. Roditu billahi robba. Wabil islami dina, wabi muhammadin, nabiya wa rasulah. Kali ini.
Rai Raka Sunan Kalijaga. Dau timbalan. Muga sejumlah ing para pinangeran kabeh kang wis amancak baris ana ing Paleagung Kecerbonan. Sawise wis pada anyak seni kawisuda keangkat salah suwijining waliullah Syarif Abdurrahman kang saiki den jenengi Sunan Kalijaga. Wis prapting mangsa niti kana janji salah suwijining putra Tuhan kang kadhaup minangka wali ing Pakuwati. Kelawan ditandai rasa hubbul waton minal iman. Indasari kelawan rasa cinta marang tanah air. Bahwa cinta maring tanah air sebagian saking iman marang Allah Subhanahu wa taala. Kelawan orang duweni latar belakang apa dumasar sepi ing pamrih rame ing gawe. Panjenengan ing rayi Sunan Kalijaga kira-kira bener menampilkan dedikasi sebagai seorang wali, sebagai seorang negarawan, agamawan kang ulung demi kepentingan bangsa negara katut agama. Semangga Gusti silajengi kados pundi. Lawan peristiwa kang bersejarah wis anandakaken kebesaran yang Allah Subhanahu wa taala kang wis janji marang firmane sak temene Allah arepan bisa ngubah marang nasibe suwijining kaum bangsa atau pribadi selagine bangsa pribadi atau kaum iku dhewek bisa ngubah marang nasibe. Semono uga senajana Syarif Abdurrahman putra Tumenggung Wilwatikta kang kepercayaane marang Hindu Buddha tapi sebalike kang minangka dadi putra saiki dadi manusa pilihan kang den kenal Sunan Kalijaga. Rai Sunan Jati Purba, sedaya para sahabat Dewan Wali, para pinangeran dan para ilang, lawan rahmat Tuhan kang tuniba marang diri kaula, detik-detik iki swijining detik kang sejarah, patut den gores lawan cinta mas, benjang dumadineng jagat keramaian, kanggo unem satureng sanak putu. Syarif Abdurrahman kawisuda dados wali. Amarga atas nama pribados kaula ngucapaken matur kesuwun sanget khususnya dumateng jungjunan kaula Sunan Jati Purba lan sedaya para sahabat wali ingkang mempercayai penuh atas dasar penilaian kaula kaangkat dados sunan kang terakhir. Puji syukur nengkang kuasa, minangka jadi sesembahan. Zaman penuh tantangan rai, Daurada. Menghadapi masa depan, ibarat menghadapi jembatan licin, kerikil tajam, kang menghadang lan menghalang. Perjuangan-perjuangan kita anak paribasane
ning jaman kang ngarepan teka kang kasebut jaman edan. Manungsa kadang-kadang ora mengindahkan marang norma-norma kebecikan lan norma pangwangunan. Mula ingsun wanti-wanti marang para inangeran, para syekh lan para sayyid kabeh ana ing Kecerbonan. Bana paribasane jaman kang ngarepan teka timbul jaman tonggeret tongger. Aja gerek ngaku bener yen masih kayan dog bunker. Sipaten dog bunker selejana bunder ning jero banger. Mula kelawan rasa introspeksi lan mawas diri, para pinangeran kabeh minang ka ujung tombak penyebaran-penyebaran agama Islam kira-kira mampu menghadapi tantangan zaman kang penuh aneka ragam kemaksiatan lan aneka ragam kemungkaran-kemungkaran. Anangin percaya sinuhun, kelawan muamalah perbuatan maksiat tanpa dendasari kelawan ajaran-ajaran Islam, orang mungkin bakal bisa den kendalikan. Orang lawan ikan lapar, ujungan ajaran ikan utang. Amarga mekaten sinuhun, patutlah sewijinya agama kang bisa menyelamatkan umat manusia kang sumrambaning jagat alam raya. Iwal sewiji agama Islam. Tanpa den ayati, tanpa den amalaken, tanpa den kerjaaken, orang mungkin manungsa seutuhe bakal terwujud. Amarga tula atas nama Dewan Wali, pade berjibaku, jiwa raga, aula sumerah demi kepentingan negara patut agama. Syukur alhamdulillah, yen nawaitu kang tumancep marang dada rai Raka Sunan Kalijaga, berkobar membaca semangat kang berapi-api demi li kalimatillahi azza wa jalla. Sejarah-sejarah masa Kang Wis Kapungkur, kisah perjuangan Nabi Musa alaihissalam menghadapi Fir'aun al-Mal'un, kisah Nabiullah Ibrahim alaihissalam menghadapi Raja Namrud, kisah junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghadapi Kufar Quraisy, semoga kisah para wali menghadapi raja-raja Hindu, raja-raja kang masih percaya marang keagungan dewata, keagungan Trimurti, iku mesti dilayani kelawan ketabahan lan keuletan rai. Pangestu dalem sinuhun, amarga kula pinangka usiane masih dereng lanjut, kelawan itikad badhe nyambung watanga putung. Sebab diri kaula setiap detik selalu memperhatikan perjuangan para suhada, para sunan, para mubalek kang tewas gugur ing medan juang. Tombak keris pedang kang anembus dada, tetesan rah kang tuniba ing bumi pertiwi, kelawan itikad berjuang demi hamba rakyat katut agama, pengen angwujudaken gemah ripa ukir pasir loh jinawi. Jadi
sarwa tinandur, murah sarwa tinuku, kanggen paringi marang restu Tuhan Kang Maha Akbar. Amarga mekaten Gusti, kelawan sumpah-sumpah, kaula kang sampun kegores sarta kasaksian dening sekuna kaum muslimin lan kaum muslimat, iku sewijine sumpah kang maha berat. Mangga Gusti Silajenge, segala fatwa lan pitutur senantiasa kaula mengharapkan demi peningkatan kaula prestasi Gusti. Di balik perjuangan-perjuangan Kang Saiki den lancaraken marang jajaran para wali lan para pinangeran, uga kembali kepada pembinaan mental muslim iku dewek. Sebab anasi jining hikayah rikala junjungan Nabi Muhammad ngawanakakan rapat akbar, ana salah sijining para sahabat kang takon, "Ya Rasulullah, gerangan jihad apakah Rasulullah kang dianggap jihad kang paling gede?" Dijawab marang Rasulullah, "Jihadun nafsi, jihad memerangi hawa nafsu." Jadi kelawan dumasar memerangi hawa nafsu, bisa mengendalikan hawa nafsu, iku angrupakaken salah swijining saham kang cukup gede mungweng perjuangan-perjuangan agama. Sebab tanpa didasari kelawan rasa keuletan, rasa mantap, rasa tabah menghadapi ihwaling liku-liku perjuangan, iku ora bakal bisa dinikmati marang sujining pejuang atau pahlawan. Amarga mekaten sinuhun, ingkang dados pengendalian-pengendalian hawa nafsu kang keji iwal setiap daerah kang masih primitif saking agama Islam, kedah jadakaken santapan rohani. Nikulah kang patut kita memerangi hawa-hawa kang boten karido dumateng ajaran Islam. Selajengnya Gusti, sesampune kaula kaangkat kados wali, amarga beban kang den pundak dumateng kaula memang sangat berat. Tanpa den dukung-dukung dumateng sedaya para elang dan para pinangeran, ora mungkin bakal terwujud apa segala programing ing pemerintah caruban, terutama kelawan relatif singkatnya perkembangan ajaran Islam ing penjuru tanah air. Sumangga Gusti, rasa bungai ing pangsami, tinggal tugas-tugas kangen pundak dumateng kaula saat kapan. Nanalian wiwit ikrar sumpah yang ucapaken di depan kabeh para wali tinaksenan maring kabeh jajaran para elang lan para pinangeran, karena ingsun yakin lan percaya kecekatan Rai Raka Sunan Kalijaga sebagai seorang agamawan, negarawan, uga seorang seniman mampu mengadaptasikan, menyesuaikan diri sing bertujuane ora nanamaning setiap langkah lan perjuangan
iwal perkembangan-perkembangan agama. Mulai tugas kaula Gusti. Ora nanalian tugas kang cukup tepat guna. Iku ana ing Jawa. Mbang wetan ning daerah Kadilangulan sekitare. Mekaten Gusti, segala titah dau pangan dikapan jenengan. Uga paman Timbul dan paman Glembo. Ayo sesarengan pangkat ing Kadilangu, pangucape sinuhun muduk keturutan. Iring tindak isun. Monggo Den. Sinjang kirut sejati ne wayang jejer guno cina. Windu kang wis keliwat, teringat terbayang marang matine anakku Tarunajaya. Padahal matine Tarunajaya duduk nang wong sejen, mati karena aku dewe. Tugas sing Maha Prabu Rawan dalam sokada. Sapa singgawa surat iki harap dibunuh mati, dipotong gulune. Aku ingat Tarunajaya anakku Taruna. Aduh ampun dari wikilingan ingat kita. Tarunajaya
Jaya anakku Tarunajaya. Rama Judipati merasa kesepian atas matinya anakku Tarunajaya. Yang awan terbayang, yang bengi keimpi, ingat malang anakku Tarunajaya. Dua salah apa, dua dosa apa Taruna anakku. Rama beli pisang-pisang tegel malang saliramu. Tapi karena tugas seorang judi pati, Algojo pembunuh manusia yang salah di Sokadana. Taruna anakku gue salah apa, Taruna anak. Pisan-pisan ramai kicengeng Taruna. Tapi mengingat kehidupan Taruna, kebaikan Taruna anakku sebagai sekretaris Usokadana, wakil daripada Prabu Hurawan, mengapa mati? Karena apa? Salah apa? Dosa apa? Mengapa Ramadhan dibegini Taruna anakku Taruna? Anak mungguwe siji lanang, lanadimu wadon, mungkudangan kuloro mati siji. Duh, Taruna Jaya, anakku Taruna Jaya, ngendi Taruna anane Taruna. Awan bengi nangis bayi, ora tanak kangeji sampe. Kungiwal keturunan siji, Raden Taruna Jaya, aduh ampun ora disangka wae. Golok setan, golok setan, karena golok setan Taruna, golok setan, golok setan, setan golok, setan golok. Golok setan mengancam gulu Taruna, golok setan. Taruna, aku ingat Taruna. Ibumu ninggal, saliramu ninggal, aku karo sapa Taruna. Maling-maling aneh, isun pegawai tugas sing atasan harus dijalankan. Ora dijalankan begini salah, begitu salah, begini salah, begitu salah kalau tidak dijalankan. Aduh ampun urip ari wis mengkene, ningin diarep ditipak sendiri. Ningin diarep nyangat-nyangatkan raja. Karo wong tua lanang siji,
arep kangkang rambatane jabala. Wati, Wati, anakku Karunawati, anak Rama, aja gaweng gagas marang atine wong tua. Atas matimu kakangmu iku Taruna Jayawati. Rama, mangan biasa wong telumu wong loro, teringat tadang kari sijining meja Wati, aja gawe sedih nyentuh marang atiku. Wati, matine kakangmu Taruna Jayawati. Banyu mata ngalir dening pipi, ratapan tangis ing saat iwala kawan penambat gugure almarhum kakang Taruna Jaya. Duh Rama, Wati rasa kiyung-yun Rama, sepeninggale kakang Taruna sawijine abdi negara kang arep bijaksana Rama, anu ingin asa tanggung jawab semata nusa bangsa. Kedina banyu matan ala ananging Rama, kalian Rama, tanpa salahan tanpa dosa kakang Taruna ditiga janggane kadisa saking sajade iwala selembar surat kanggo ambuktiaken matine kakang Taruna Jaya Rama. Bagai kelingan kakang Taruna Jaya mundur ning alam dunia Rama. Wati pengen bareng-bareng mati Rama. Wati, Wati, anakku Wati, kakangmu korban karena golok setan. Kakangmu korban karena golok setan. Golok setan, golok setan, setan golok. Aku harus balas dendam pada siapa anak Wati? Atas mati kakangmu Taruna Jaya. Balas dendam kepada siapa? Kepada Prabu Ngurawankah? Kepada Suratkah? Kepada golok setankah? Pada siapa? Aduh Pak, penasaran kita yang orang balas dendam adalah dereng tentu salah kakang Taruna Jaya Rama. Sumangga Rama, anuntut keadilan Rama dumateng penegak hukum. Napa salah pun kakang Taruna Jaya Rama, sampun kangge mindel-mindel mawon Rama. Najan mekoten uga panjenengan tiang supaya kakang Taruna Jaya sama sekali panjenengan dereng wonten tindakan apa-apa Rama. Kadoh pundi Rama kebijaksanaan sebagai tiang sepuh Rama. Aku harus balas dendam kepada Prabu Ngurawan dalam Sokadana. Bertanya, salah apa, dosa apa anakku Taruna Jaya? Kapan-kapan mangkat menghadap marang Prabu Ngurawan Sokadana. Lajalah ana sapai ke kelayap-kelayap mene keruntungan ya. Gusti Agung Palamarta, Gusti. Rama, wonten tamu Rama. Anak tamu. Mangga persilakan masuk. Mangga diaturin lebih. Ayo, mancing. Mangga. Mangga. Gusti Judipati, sederenge panjenengan amrios dumateng segunge para abdi ing Sukadana. Kawula sedaya ngaturaken sembah pangabakti, semoga ketampi dumateng panjenengan. Iya. Para wadya, timbal punggawa dawuh uluk balang Sukadana. Aku ngerasa terkejut, kaget setekamu. Ora pranti-pranti, apa keperluanmu? Amit Gusti Pati,
kawula sedaya para abdi ingkang sampun empak merbayak sadumateng ayunani pun panjenengan. Senajan panjenengan dudu rakyat dudu kadang, tapi panjenengan lami ingkang sasi mboten adir dumateng Gusti Prabu Murawan. Apa ingkang dados sabar? Tanya. Takon ya, Panges. Bertanya ya. Leres. Melunggulan orang seba ya. Panges itu. Rasa kelangan saliramu ya. Dudu rakyat dudu kadang, dudu sedulur, dan wis dadi batur langka kelangan ya. Inggi. Pura-pura orang ngerti saliramu atas matine anakku Taruna Jaya, sekretarismu sing ambayar anggaji saliramu setiap bulane, matine Taruna anakku sekretaris ing Sokadana. Apa sih ora kelangan? Aku sebagai wong tuane kelangan anak, kelangan anak. Anak. Bang, golok setan gue. Sabar. Kehormatannya Gusti Yudipati ingkang kados mekaten. Tapi sabar, sabar, tenang. Mati, anak pembelaan, anak bijaksana jangan jalan apa, dosa apa, Taruna, mati sekretarismu ingkang padana. Aku kelangan anak, wong tua, mati nih anak kelangan. Saliramu hanya ketuman batur, yen seba orang anak. Kapan-kapan Mas Urip ketemu maning, tapi aku anak ngendi anak kapan ketemu ne mas? Oh, pai. Niki amit Gusti Pati, panjenengan dumateng Sukadana dianggap hakim yang terakhir. Segala kesalahan baik dari pihak petugas maupun pihak rakyat biasa, keputusan wonten dumateng panjenengan. Sebab napa panjenengan boro enggak arep membela dumateng kula selaku bawahan? Anak piambek mboten saged bela. Pundi pertanggungan jawab panjenengan selaku petugas? Sawon lah mentakan sama Gusti. Dados niki sampean sareng-sareng berpikir ingkang sara termasuk akal. Sampun mindel-mindel. Niku putra pertanggungan jawab panjenengan. Wati, kenalan sama anak tamu disuguhi iki ya. Ayo, gawe wedang tebruk kula watu sampun merepotan. Kita ketekan tamu sopan ya. Sebab iki tamu gawe rezeki. Oh, dokter rezeki. Nah, jadi iki sira siap-siap. Ayo dipai apa? Penghormatane iki tamu. Sampun merepotan tamu jam. Badai damel suguhan Rama. Apa biasa nek doyan nek nginunge banyu apa? Inget teh kakang Yudipati. Bakal wis ketekan, aduh kesopanane. Niki mas sampun repotaken. Hanya pula mah minta pertanggungan jawab panjenengan sebagai wakil atau sebagai hakim dumateng Sokadana. Oh niku. Galak soten ninggong salah ya. Hari ninggong bener mah beli ya. Leres. Galak soten ninggong salah. Leres. Ninggong bener beli. Wong bener tekan brandnya wedi berarti salah. Takut karena salah, berani karena betul. Leres, leres. Mengerti? Leres. Tekan ngomai Yudipati algojo aja wedi. Wati, dibai ujude sebungkusan niku ya. Sampun, sampun, sampun. Sampun itin-itinan negi rokone tunggalan lah. Gine mangga sampun isin-isinan, sampun biasa. Ya, sebab kula iki ngrasakan setunggal kados sekretaris Taruna Jaya. Ya, sampun almarhum. Panjenengan sebagai kepercayaan kula selaku bawahan meninggalkan boten ngadep dumateng Gusti Prabu Murawan. Kula ngrasak kesepian, ngrasak kelangan. Oh, tulis boten pantes boten apa? Kan batur berarti aku anak sing hibur ya. Leres. Aku sedih semau mengkaru anak wadon. Ketekan batur berarti memberikan satu hiburan. Jadi sing pada sering mene ya, sing
pada sering mene ya. Gini. Apa kekuranganmu ning rumah aku bisa membantu? Leres. Gunyar kanggo apa? Beli kanggo amal di waktu masih kita urip. Nangisan. Nggih, nuriki mah kata boleh. Aduh, nop. Nggih, boleh deh gula mah kapa. Tarunawati beli mene pirang bulan bae delengane. Oh, aduh. Sen. Nggih, tiana, sampun ageng. Wis mau mana? Kita jadi pati amin. Wiraos panjenengan iki golok niki sampun dibemeng-emengaken. Waduh, kulane niki rasa kena wedhus Gusti, ditaruh pisin lah sementara. Wedi ya. Pangestu, endi sing wedi kuwi wong sing salah. Aja wedi, Rudi Pati, Algojo pembunuh manusia ing Sokadana sing salah, sing bener ora. Nah, tadi karepmu saiki arepan piwen. Nah, seniki angsal keputusan saking Gusti Prabu perlu anangkir panjenengan. Bade dipun pendek pertanggungan jawab selaku panjenengan petugas. Leres. Yen panjenengan sanggup mengadep mboten sanggup ya mengadep. Nah. Sebab bare kula wong petugas iki anak yang ora kanggo, oh. Anak kanggo ora kiyem. Nah. Rupane panjenengan iki sing beri kiyem apa dicandak kaluane, manusa dicandak omong-omonge. Lan mali panjenengan iki seorang bertanggung jawab marang Gusti Sinuhun Wirawan. Kedah konsekuen panjenengan iki. Terang-terangan Gusti Judipati. Kin bener tugas, bener diperintah marang Prabu Wirawan. Pangestu, di surat tugas, surat perintah. Mangga niki. Oh. Surat perintah ya, leres. Bahwa aku iki supaya teka ing pendopo Sokadana yen wis lawas ora suneba. Pangestu, ya. Berarti saliramu satu seorang pejabat yang benar-benar menjalankan tugas, benar-benar menjalankan tugas dari pimpinan taat lan patuh. Pangestu. Amit niki Gusti Judipati. Ayah, apa sebabe panjenengan niki sebagai orang yang kedua? Ninggalaken tanpa permisi kelawan pemimpin. Pula sing sebagai bawaan rasa korban perasa. Telung bulan secara kontinu apa latar belakang? Oh, kula sing dados wati. Nah, niki mangga panjenengan supados dugi dateng pendopo Sukadana. Bener, hari wong wis dadi batur ku ya. Jerembasane ya, kita harus bersama bebarengan seuyunan seia sekata. Dalam lingkungan Sokadana aja sampai ana benteng cewengan kelawan batu. Untuk manunjuk urusan kesalahan ini. Mulanya ya kulaki kaget. Bareng panjenengan itu bertindak kejam. Nah, seorang anak bisa dibunuh. Nah. Aduh ya sampean ki maling-malingane temen petugas. Beli nginget semono anak. Nah, anak. Sampai wani disembelih dewek. Aduh, kula mah lagi setekanin dasi Taruna Jaya kalian mencurahkan air mata. Cocok, ini kurasa cocok. Sebab wonten paribasane Gusti Judipati. Segalak-galakan yang macan. Wah, emang semarang anaknya. Makaten. Apa mali panjenengan bertindak kejam membunuh marang putrani pun panjenengan? Ya Taruna Jaya, seorang sekretaris Sokadana. Mesti panjenengan rasa kelangan. Anu nama Rama, di samping ngoten juga, kula sebagai Rama kalian panjenengan iki terbang ke Sokadana. Kabrane Rama,
Rama kan gak ada cita-cita badan nuntut atas kematiannya Kakang Taruna Jaya Rama. Nah yang sakit sampun kenyataan Rama. Wonten pejabat saking sukadana mendengar pada ngangkir panjenengan Rama. Saniki maya sampun mindel-mindel mawon Rama. Mangga sesarengan dugi dumateng sukadana. Nah, kuharapkan para penggawa lan para wajabala. Ing sukadana kita berpedoman persatuan dan kesatuan. Kita bersatu teguh, bercerai runtuh. Kita harus berpandang kepada sepi ing pamri, rame ing gawe. Kita selaku pejagat harus sedikit bicara, banyak kerja. Ya, ayo KB, Wati, Dandan ya. Mangkat menghadap Prabu Ngurawan. Dari mbasane wong seduluriku teganing warase ora teganing larane. Teganing larane ora teganing patine. Nah, kita bareng menghadap runtut matine Taruna Jaya anakku. Bade kapan mali Rama? Tarunawati boten bela dumateng sadarek siangkat. Kula bersedia Rama. Mangga Rama sarengan. Gusti. Amit Gusti Agung Palamarta Gusti. Mangga Gusti
sederenge panjenengan amrios dumateng abdi istana Sokadana ingkang sampun empak dumateng panjenengan, kawula sedaya ngaturaken sembah pangabakti mugi katampi dumateng panjenengan. Para abdi istana tumenggu lan para sesepuh-sesepuh ing Sokadana. Ing sunurawan sami-sami ngaturaken salam kawilujengan. Demi Sang Adi Buddha, kisah sejarah ing Sukadana Ngurawan, kehilangan sewijining putra kesayangan negara. Ora pisan-pisan lan ora bosen-bosen, ingsun atas nama pribadi lan negara mengenang maring jasa-jasa rikala Sang Putra Tarunajaya masih manggayuh jabatan sekretaris negara Raja Ngurawan. Inggih. Kepakiman jabatan sekretaris negara bisa menghambat lajuning pembangunan nagari lan mekanisme kerja antar aparat negara. Sing seyogyane mamrih sawijining pengganti sing bertujuan angwujudaken integrasi kang terarah. Senapas lan seimbang kumrem jeting kalbu kelawan peristiwa kang kepungkur kang dadi bumbu caturing wong salembur, ucap paribasane bangsa desa rempuk wicara ning mancanegara. Aduh, rasa ngenes angles munggu weraka judi pati, tapi apa daya paman Cumenggung. Inggih. Kabeh iku ketentuan dewata kang ora bisa den tolak lan den alang mungguhe manusia biasa. Leres, leres. Detik-detik pengangkatan pejabat sekretaris Praja Ngurawan, manah ingsun melayang dan tertuju maring kehidupan keluarga Raka Judipati paman teman-teman. Leres, leres. Ing kepatian betapa sedih lan gandrunge Raka Arya Judipati kang ketinggal marang putra kesayangane. Sejenak ingsun berpikir, paman, apakah Raka Judipati merasa sakit hati sehingga dijawab ora seba bakti anak ing Praja Ngurawan, paman. Paman Timbalan, paman Temenggung lan kabeh para sesepuh. Aduh. Margane mungkono ingsun atas nama pemerintah nyuwun maring Sang Dewata anugrah sinar ketabahan lan mohon ampunan saking segala ilap alpa kang disengaja, paman. Leres, leres. Melawan akehe timbul permasalahan-permasalahan ing wilayah daerah Sokadana, ingsun atas nama pemerintah memohon maring Sang Adi Buddha.
Muga-muga nantayungi maring hamba kang kewengku ke Banda Sapon ing wilayah Sukadana paman Tumenggung. Leres. Mulane ingsun ora segan-segan setiap saat lan setiap detik angajak sampean kabeh para pejabat ing Sukadana anggone ikut berduka cita lawan peninggale Mas Putra Taruna Jaya, termasuk perwira, termasuk pejabat andalan pinangka orang yang kedua ing Sukadana. Pangestu, pangestu. Ingsun yakin paman, anane dumadi puncak keemasan lan puncak kejayaan tanpa dibarengi kemanunggalan lan prasta abdi istana ora bakal terwujud. Rayi lan paman Tumenggung dawuh tiwala, nalika saminggu sing wis kapungkur. Saminggu kang wis kapungkur iki. Ingsun pernah anitah panjenengan sekabeh para abdi kraton anggone angangkir raka judi pati kula pengen weruh pripun wartane paman Tumenggung. Mangkaten mangga kados ingkang mekaten Gusti, napa margane sedaya para abdi ketugas dumateng panjenengan ngawontenaken pengangkiran Gusti judi pati niki kadan reka sanggup kangge mengadep dumateng panjenengan. Nggih, leres. Menurut saujare jawaban raka judi pati sanggup. Pangestu, memang sing tek harapaken ing pribadi ningsun. Ya, sekalipun raka judi pati iki wis telung wulan lawase tanpa nampak hadir ing istana Sukadana, tanpa menunjukkan aktivitas, tapi ingsun atas nama pemimpin kelawan kesaksian maring sang adi Buddha, ku harapkan agar raga judi pati gelem seba siniwangkara seperti nalika waktu zaman semana, paman Tumenggung. Inggih. Lho, paman, tek sawang-sawang ing kedeteng netra ingsun sejabaning keraton kaya-kaya anak lenta-lenta beng manusia, apa iki raka judi? Oh, enggih, enggih. Gusti Agung Palamata Judi Pati Kelalu. Mangga Gusti, ya sedaya para abdi sudah menyaksikan panjenengan wawancara, ya sedugine Gusti Judi Pati. Sedugine Gusti Judi Pati. Sumangga. Mangga mugia ketampi sembah pangabakti kaula selaku petugas sebagai Judi Pati Algojo Ingurawan Prabu Sukadana katampi nyuwun katampi sembah pangabakti kaulan. Raka judi pati uga nok ayu Tarunawati. Dawuh katimbalan. Ingsun ngurawan sami-sami ngaturaken salam kawilujengan raka judi pati. Tatampi sedaya daya nun. Ananging amit raka. Ing satuhune ingsun pada waktu saiki laksana mimpi
Karena panjenengan iki di luar dugaan sama sekali saking pribadi ningsun. Pada saat lan detik iki kesaksian maring dewata panjenengan saged hadir ing istana. Satuhune ingsun angucap raka Yudipati. Ingsun saged tatap muka kalian panjenengan pada saat iki. Ati ningsun ana paribasane gede gunung, gede gunung. Masih gede ati ningsun bahwa panjenengan rawuh teng istana nisira. Mekaten menikungi terus terang kaula deng-deng gedang wale. Mungkin panjenengan ngerasa kaget telungulan kula boten suneba menghadap kali panjenengan. Sebab pun apa kula badai ngabedarakan isi hati kaulah dumateng panjenengan sewaktu detik niki berhadapan kali panjenengan. Raka Yudipati, sederengipun panjenengan angucap, memang menurut ramalan hati sanubari ingsun anggone panjenengan tanpa nampak hadir telungulan, tanpa ana latar belakang, tanpa sawijining masalah panjenengan boten nyabot ing pemerintahan Sukadana. Milanipun sumangga Raka Yudipati, kula suwun panjenengan supados kawedharaken apa sing dados ewed ing panggalih panjenengan, kawedharaken ing pramudani kesaksian kelawan kabeh para tumenggung naramenggala manggala yuda bayangkari istana Sukadana. Kula terus terang rasa ongkob, rasa ongkob ngangge rasukan usana kehormatan sebagai tanda pangkat algojo tu nempel ing pundak ing bau. Rasa ongkob kula buka, kula cabut, kula serahkan kali panjenengan. Mangga niki kula bebas saking Sukadana, mari dadi algojo kula. Tepat ada goyang tepat, Prabu ing Sukadana. Raka Yudipati, kula suwun panjenengan sadar, sadar rumiyin raka. Panjenengan termasuk sesepuh ing Sukadana. Panjenengan sawijining manusia kang patut den banggakaken dumateng sekumna rakyat ing wilayah Sukadana. Tetapi kenapa panjenengan iki pada waktu saiki seolah-olah ngupai contoh kang kurang bagus raka? Anggone panjenengan gawe kejutan kesaksian para abdi istana, menyerahkan mandat, baju kehormatan, baju dinas panjenengan kelawan urate ngajerut-urut nganyaduada langkung saya raka sampun makaten raka. Sapa wong pangarai maning keturunan kaya kebayang-bayangin mata putaran budi. Prabu Ngurawan, timbalan bisa ambuka baju kehormatan dengan melepaskan tugas di hadapan panjenengan atas matine anakku taruna. Salah apa, dosa apa, apa salah bisa memberikan surat pada Taruna Jaya supaya teka ing omahku
aku bertindak mateni anak. Aku takon dosa anakku Taruna. Oh, nggih. Sabar, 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 sabar. Mulane segala sesuatu yang panjenengan anggadai satu permasalahan langkung sae kanggo nang mencapai penyelesaian kudu melalui musyawarah, Raka Didipati. Laras, laras. Ingsun rasa tergugah pada saat iki kenang ucapan panjenengan. Nggih, Rama. Rama kedah sadar, Rama. Kenapa ingkang diucapaken dumateng Ndoro Sukadana, Rama? Apa ni wasa bayi omayu? Nok Ayu Tarunawati. Dau. Raka Yudipati. Hari ing satu hune maraka. Ingsun iki patut muji. Maring. Langkah-langkah panjenengan. Sebagai algojo ing Sukadana. Ora mengenal iku anak. Ora mengenal iku siapa. Yento manusia salah. Hanya golok setan panjenengan ingkang saged mberesaken. Ananging amit Raka Yudipati. Panjenengan alika mau ngucap kepengen weruh kesawonan si Taruna Jaya. Ing satuhune ingsun ora ngerti, Raka. Ing satuhune ingsun bingung. Sapa kang salah? Karena ingsun ora ngerasa. Karena ingsun ora pernah berbuat sesuatu kelawan si Taruna Jaya. Kaya-kaya tercengang pisan, kaya kaget pisan. Ilmu siapa? Surat. Niki surat. Baca kali panjenengan. Tanda tangan panjenengan. Baca. Kula terpaksa menjalankan tugas karena surat iki. Pengen ruh salai anakku Taruna. Kutuntut kesalahan Taruna. Menghadap sampean-sampean kena tanggung jawab selaku pemimpin atas matine anakku Taruna. Surat, surat baca. Raka Yudipati. Mungkin sawise panjenengan menghayati isi surat, panjenengan lantas timbul rasa dendam. Ingsun yakin panjenengan badhe menuntut kematian Taruna Jaya kelawan fakta surat iki. Memang Raka Yudipati, kang mendasari warna di kertas putih iki, ingsun akui secara satria aku kang gawe. Anangin amit Raka Yudipati, ingsun rasa bingung ing mana. Sebab ingsun lamun ora salah sawindu si wis kapungkur. Ngarasa ingsun gawe nawala iki. Anangin nawala iki mboten ingsun serahkan maring si Taruna Jaya. Ira nawala iki kula serahaken dumateng si Abdurrahman. Nah sebaliknya ingsun arep takon maring panjenengan, Raka. Pada saat iku kang nyerahkan surat iki marang panjenengan sinten, Raka? Taruna Jaya anakku dewek. Taruna Jaya? Mm-mm. Ya dewa. Dewa. Hanya kudu pemenik memuja nih dewa. Kelawan kesaksian sang Betara Dewa Agung Raka Yudipati, aku ora pikun surat iki kuserahkan maling Abdurrahman.
Ananging sejenak ingsun inget nalika waktu semana semindu sing wis kapungkur. Kejadian-kejadian ing istana Sukadana, keresahan-keresahan ing Sukadana, setelah kedugian yaiku si Abdurrahman, kang semata-mata Abdurrahman gawe resah ing Sukadana Raka Judipati. Margane ingsun gawe surat kang isine sekejam iki. Pada saat iku Abdurrahman berbuat mesum Raka Judipati kelawan keluarga ingsun. Dados amit Raka Judipati, panjenengan kula suwun sabar rumiyin sabar. Sabar. Lamun to bener-bener kang ngantukaken surat niki sanes si Abdurrahman, berarti jelas anane matine si Taruna Jaya iki gara-gara Abdurrahman Raka Judipati. Abdurrahman tekan nang omahku hanya njaluk mastakane anakku Taruna. Sadelat, pintas selalu terus digawa. Abdurrahman mung sampai molo gawa gegantinge anakku. Perlu diaturaken marang sampean. Samono. Ingsun atas nama pemerintah Sukadana Raka, berpegang maring adat kang masih terikat. Hukum kang berlaku ing Sukadana. Tidak mengenal iku bangsawan, tidak mengenal iku penjabat. Yento berbuat sesuatu melanggar norma-norma kemanusiaan. Hukum kang masih berlaku, kang wajib dianggapkan perbuatan kang ora bener. Ila panjenengan ingkang saged amberesaken Raka, ila golok panjenengan ingkang bertindak. Nah, tepat kejadian iki Raka Judipati. Berarti lawan panjenengan timbul inisiatif kepingin balas dendam gugure si Taruna Jaya putra panjenengan sekretaris negara ing Sukadana. Sampun tengkula Raka Judipati, langkung saya panjenengan teng si Abdurrahman. Saiki Abdurrahman anang endi? Masih ngelindeng di Sukadana? Masih anang Sukadana? Abdurrahman ngendi? Aku pengen pertemuan kelawan Abdurrahman. Ananging sayang Raka Judipati, Abdurrahman saat iki ora ana ing Sukadana. Karena ingsun ora sudi dunya ing akhirat. Sudi yang masih ana wujude Abdurrahman jumeneng ing bumi Sukadana. Lantas dalam langkah kang pertama ingsun gagal bunuh Abdurrahman, kula damel nawala ingkang kaping kali Raka, yaiku nawala niku kula tunjukaken dumateng Nimas Giri Lawungan Nyi Gede Loro Kidul. Andene panjenengan tekad wis bulat, semangat kang membaja kepingin balas dendam, langkung saya panjenengan supados nemoni Nimas Giri Lawungan kang ana ing lautan kidul. Permisi, kula badhe mangkat nemoni Abdurrahman. Rai nok anakku, ayo mangkat. Permisi. Kula dorong lawan pandoa, semoga Sang Betara Dewa Agung melindungi apa kang den cita-citakan. Mangkat, ayo. Penasaran cita-cita ora kelakon. Gara
Sukma. Belara keng kelapa ing sepinggirin samudra kumalawian anggugah perasaan insun ingat maring masa-masa nostalgia. Terkadang suka lan duka seroteng sang surya lan bulan purnama jadi saksi kang abadi. Cemerlang saya rembulan kudu kapasin kumalawian kaya dini itu silir angin membuka dini. Pemuda bandek asal Tuban mendampingi urip insun senajana peristiwa iku sekedapeng metra tapi lukisan hati masih tersayang kisah angga dekaken sugema lan nestapa sewendu lawase kisun pisah kelawan pemuda kang dipuja-puja sarip durahmu. Ibarat kemitan si kembar mata rasa gandrung lan kangen dasar wulana rasa tertarik kenang birai kapan tak kenang asmara kenang rayuan nesipu. Bener-bener panjenengan wong lanang sing ora duweni rasa tanggung jawab lan ora mengenal perasaan nyiksa batin isun selawase ora inget ning jasa-jasane isun kang Mas Sarip Durahman. Apakah panjenengan boten inget kang Mas Sarip Durahman? Isun selalu menantikan atas kedatangan kang Mas Sarip Durahman siang kelawan dalu. Yen awan dadi bayangan yen bengi dadi impian Kang Mas Abdul Rahman. Wayang temen yen dadi sewiji maning Kang Mas Abdul Rahman. Ingat waktu bengian waktu masih dadi sewiji kaya-kaya dunia hanya dake kula kiang. Hari bisi nembi kilingan waktu madu janji kelawang lorong bintang-bintang seminya sini apa manis langit Kang Mas Abdul Rahman kaya lanang-lanang adewek kaya dijaya-jaya dewek menghina ke terhadap kulat yang istri sama sekali izin ora dihargai. Bener-bener wong lanang sing ora dari perasaan belas kasihan karo wong wadon. Kang Mas Abdul Rahman inget janji-janji pengen sewaktu isun ngadu janji. Kang Mas Abdul Rahman masa-masa lalu
masa-masa yang silam, waktu mengadu janji kalian Kang Mas Abdurrahman. Kayak-kayak itu ngerasa gembira, kayak-kayak ngerasa kena bahagia Kang Mas Abdurrahman. Kula tresna lamun sampean rasulaya, kula janji sampean aja sulaya. Sebabong lenang sama tinga kehidupan, kulawong wadon watir batin kesita, kula senang sampean rasulaya. Janji cuci intang ulan kangateni, padu janji Kang Mas wong loro kang pati. Kula memuji sing cuci Kang Mas tresna ning sampean, tresna kula Kang Mas sedar ning lande, bener-bener kula tresna ning lair tanpa larapan saya dene pusuk dan dorong aku. Apakah anak sesuatu? Marang Gusti Ratu Nigiri Laungan.
Apa kang dilaporaken sang kerabaka? Ayo jelasaken. Bok menawa ana rintangan. Saliramu jaga ning alas kidul ayo. Apa rintangan apa? Oh, memang ning alas kidul ranana. Rintangan apa-apa. Nangi? Namun aku lawas setengah bulan hamanya Ratu Meka atau ora sebah marang Gusti Ratu Nyikiri Laungan. Bulane aku ngerasa kena laksa diduka sewu kebendu Gusti Ratu. Senajan rupa dinawa ya pak rasa pisan, rasa pisan kesalahane. Bener-bener saliramu iki artine penuh rasa tanggung jawab kanggone mimpin para dedemit-dedemit sing ana ning alas kidul. Artine duweni tanggungan. Kira-kirane alas kidul aman lan orane sampean artine kudu segera laporan sekalipun ora ana apa-apa. Nanging sang kalabaka kepengin nyampaikan sesuatu ning keadaan sehat, ning keadaan subur makmur ya. Ya, anakmu mengkainin Gusti Ratu. Rimen tak krungu-krungu kaken singka duen. Iki kaya-kaya gelendengan nelamunan dewek baik. Apa kang lagi ana sing dipikirakan Gusti Ratu? Oh iya, iya sanggala baka. Mungkin seliramu berusaha sanggala baka. Terang-terangan baiknya masih di laungan. Kawendu lawase isun ngerasa duwe suami Kang Mas Abdurrahman. Tapi di waktu-waktu saat iki memang orang anak teka-tekane isun ngerasa kangen lan ngerasa kepengen ketemu karo sing sipate kang dadi laki. Ananging sangkala baka segala sesuatu ne isun ora bisa kanggone, ora bisa kanggone pengen ketemu karo Kang Mas Abdurrahman patepung jongok supaya ketemu karo sini se. Apakah sangkala baka urus saanane Kang Mas Abdurrahman? Waduh, Gusti Ratu Sarip Durakman, aku ora weruh ningen di kanane Sarip Durakman. Abdurrahman saiki ananing daerah Cirebon. Lakadala. Tapi senajan isun mlungu, hanya isun iki ora jelas. Masih durung percaya yen Kang Mas Abdurrahman ananing daerah Cirebon. Sabende isun perlu nyelidiki apakah iya apakah ora. Isun bakal wis ingat sangkala baka. Padahal isun jasa-jasane gede karo Kang Mas Abdurrahman. Nalika isun turu bareng karo Kang Mas Abdurrahman sampai bedama isun sing ananing gua garba isun sing aran kelabang kure sika kegawa karo Kang Mas Abdurrahman. Lakadala. Niku ora teguh imane. Setipis-tipisane kulit bawang ora nusul tipise imane wong wadon. Isun ngadepi kiageng-kiageng sing padang lamar langsung isun terima
isun turu karo para kiageng. Yen turu sore esuk mati. Tapi sing akhirnya Kang Mas Abdul Rahman turu bareng karo isun sampai tak rayu entek rayuane. Sing akhirnya sangkala baka isun ngerasa kewalahan. Mumpunun ya. Iya. Wah, berarti panjenengan iki ngrasak kena kehilangan. Iku kanganan ing gua garbanipun panjenengan ya. Iya, Sanggala Bapak. Abang Kuris. Ubat. Tiga dinanti suka mati. Daripada orang temu. Jadi kono Sanggala Baka isun keturun sampai kelabang Kures metu sing pawadonan isun ora bisa kanggone nanggui semetune kelabang Kures saking pulese isun turu. Dasar wong ilmu-ilmu tinggi, ilmu-ilmu luhur sampai bisa ngenakaken kelabang Kures sing ana ning gua barbar. Jadi panjenengan iki keyung-yuning masalah kapane? Apa ning ketresnane sampean? Apa sining kabang kurese? Sekabe. Ulun ya. Ya. Waduh, Gusti Ratu. Amit-amit ah. Apa? Senajan bawa lanang bisa kanggo ngelingan. Sanggala Baka isun iki ngerasa keduhung Sanggala Baka. Asal mulai isun janji setelah kelabang Kures bisa kesandak maring dampal tangane Kang Mas Abdul Rahman. Asal pula diakui sebagai istrine. Deweke bisa ngakui sebagai istrine. Anangin Kang Mas Abdul Rahman melalaikan kewajiban aja borong upai sandang pangan. Peribasane ngelongok sedina uga durung pernah Sanggala Baka. Perasaan diriku lagi rendah, dibagikan sampah, sama sekali langkar gani bagi Tamat Abdul Rahman. Oh, lain mengkenin Gusti Ratu, Sangkala Baka dua pendapat. Oh. Pendapatnya Sangkala Baka morana nalian. Wis kajak kelangan marang Sarip Durakman. Masih mending awis luru maning bae'ah. Luru maning? Iya. Yeah. Isun ngerasa ngawa korban sampai telung pusanga manusia. Unun ya. Patang puluh Kang Mas Abdul Rahman tapi gagal. Oh. Itu sebagai jodoh pula. Ya wis, labun beli kena di kono kakan. Ayuh, pada luru hiburan baik. Untul kana ning alas kidul, laning lautan kidul. Buk menawa kana manusia, buk menawa kana jindam yang merkayangan kang arep ngebuakan. Ya, ayo pada bareng-bareng kita keliling sekitar alas kidul. Ayo pada bebarengan ke pupung masih ketung. Thank you.
pegel ya isu nartina golek di tempat gene Abdurrahman sampai ngendi sampai ketemu menurut dawe Prabu Ngurawan dalam Sokadana yen Abdurrahman ananing nyayu giri labungan nyi gede loro kidul isaiki ayo saliramu mangkat bebarengan aja nganglu pegel konon ya. Dana kaula Rama nanjak gunung temurun jurang nutpuri tindakeng sukulan kedepeng netra Rama Tarunawati boten ngrasa kangelan sumeja Rama tong guruning larane ning patine kula sampun tek dadapaken sumeja kula badhe ambales cendang dumateng sabijine sinatria Abdurrahman Aswanipun Rama penasaran bisa nyen ora bisa males nanging Rama bawa rasa kula inget-inget Rama kula ngrasa penteklok nanging masih mawon kula mulek-mulek ning wiwitan ingkang ageng niki Rama kados-kados sekede Rama apa kinten-kintene masih tebih ta Rama senajan Rama tembe ngalami ngedek tempat genato dalan sing model kaya iki Rama ngerasa keder ngerasa bingung endi dalan kang bakal nuju marang nyayu giri lawungan nyi gede loro kidul iki nok wong ayu wae para punggawa para wadiabala para uluk balang sekabe dalam Sokadana sungaturaken terima kasih lan matur kesuwun tes keinsapan kekompakan para wadiabala dalam Sokadana anggone ngawal selain sun anggoleti Abdurrahman iki sedaya samitut kuryang dayani bela sungkala sedaya sami waskasmi sampai bumolo niki amanat terus sampean kabe sampean kerja memimpin rakyat mengatur rakyat mengurus rakyat artine kula suwun sampean kerja iki jarembasane macan mati tinggalaken belang gajah mati tinggalaken gading isun wong menggawe tinggalaken kebaikan kono terus polane sampean kabe supaya artine mbok menawa ana usul-usul kelawan isun. Ayo, usul apa ngomong apa, kumpung anak kesempatan, linggar saking pendopo iki. Agunge pangapunten Gusti. Senajan kula cengkar saking tempat panggonan. Nanging setelah dugi dateng alas niki, ngerasa kaken bingung. Nang gileres. Sebab ora ilok lawan peranti, kebiasaan ingsun ditugas lawan Gusti Prabu Kurawan, tepat. Tapi saniki Gusti rasa peteng delengan pangestu boteni lawan pranti sawijitan ora lanak kangping rasa kena jitok pating tinding apa dur-dure ananing sengeng wanata Rama teklok Rama Tarunawati Rama gemeter mawon Rama perasaan hati ya abe baik ya hati-hati sebab iki alas ari alasiku ya alas alas
Jadi kita hati-hatilah, sebisa-bisa menjaga keselamatan supaya langsung bisa ketemu kelawan Abdurrahman. Sebab iki alas. Alas. Ari alas iku ya. Alas. Seorang-orangnya alas. Ari alas iku. Ya alas. Kang Estu. Jen kaya alasan. Bagian ruwet pengalasan mainak. Tapi ini alas. Alas iku ya alas. Alas. Saliran isun ya. Isun ini sebenarnya judi pati sing negara Sokadana utusan Prabu Ngurawan. Lodjala. Ini wati meneng guri, wati ini menang tenang. Guri-guri ini ramah meneng. Judi pati sini ya. Ora pindu gawe. Judi pati. Sariramu kanan ngalas iun. Harap mendi tujuan anesil. Ora roro telu ora papat lima. Pejabai sun liwat ing alasiti. Anggoleti Abdurrahman. Dari ananing nyayu giri lawungan nyi gede loro kidul konon raksasa. Harap nguleti yaitu salib Abdurrahman. Hari ramu rawu, ih sangkala baka, kanda di penghuni ningalas ien, lamun asira harapan runut tujuanane, udu melalui izin kelawan aku sira. Rota Danawa, yeah. Isun permisi, izin ya, ajang ganggu, isun arep langsung pengen ketemu kelawan Abdurrahman, ih gede rokidul giri lawungan. Kalianmu aja ngalang-alangi, minggir. Izin isun permisi. Jaluk dalan, supaya isun bisa ketemu kelawan Abdurrahman. Aja, halun dingin tumindak ira. Halun judipati. Sebab Gusti Ratu ni giri laungan. Lesak bagusi ananing tangan sang kalabaka. Lamun sariramu tumekaning kana. Bener-bener nahan sekuat tenaga arep sapa maning tangan. Lamu
Muna sariramu maksa, mesti nganakakan perlawanan kelawan aku Judipati. Ladala. Maksanya top atas tindak laku oleh Judipati. Bersaksa, senajan isun sifat manusia, saliramu sifat prota denawa. Ora maras, ora gimir, ora serap ngelengakan saliramu. Niscaya, namun sampean ora minggir, siapakan para wadia balai sokadana. Wah, Judipati, berarti saliramu sengaja perluar pangebua kening tempate Gusti Ratu. Namun sariramu maksa, ya aku kangat pertahanakan. Ayo, harap ngajak apa sih? Senajan rupa denawa, terus baik dan sangat kaliwanda. Dia bala penggawa ing sokadana. Aja menang ya. Ayo cancut Kaliwanda. Ditangkap Protat Denawa. Ditaleni sing teguh iku. Wah, tak sanak ning tiangan isun. Wah, niscaya saut untal malang tubel tadi. Eh batur, ayo dikepung batur. Cuma gak dapat singguri, dapat singgara. Wah, Tuhan sila. Wah, Tuhan. Wah, hanya ingatan sila. Kota Senawa. Ayo, pukul datang. Yeah. Ayo. Wah, ayo. Yeah. Yeah. Ayo. Yeah. Yeah. Ayo. Emang bener ini. Kaya-kaya lamun kita pengkhususan melawan bahaya. Bisa-bisa kita ada di mangsa yang denawa. Wah, pada laporan baik. Mari, ayo. Ayo, merayu. Wah, merayu. Kan masih lah. Ladala. Ibu Nama. Wati, ecek bayakan yang ramah si teguh. Ayo, Nama. Hati-hati. Tenang. Senar iki anggeni satu gaman iki golok setan. Lamun bener-bener rotat denawa kuat, emengi iki tek urus kaya dena golok setan, niscaya awak sampean. Ayo majuan raja golok setan daluk mati deh. Panas. Judipati, ampun Judipati. Apa nih kuno panas temen ngawang aku? Semenit tep-tepan kaya kini nih. Apane pun Judipati sing dia mengemeng. Waduh, aja gerek ditibakakan budu. Aduh, kaya keblek pebae. Tibakakan mawon Rama. Rota Denawa. Iya. Yeah. Ampun beli saliram. Ampun. Sabta kudina jalma aku. Apa artinya omonganmu itu? Sabta pitu. Kulina lawas calma manusia. Aku beliwani marang Judipati sepanak kutune turun pitu Gusti. Beliwani? Iya. Sangka baka wisara selanggu. Ora sanggup nanding juri si kelawan Gusti Judipati. Maling-malingane wong kemawon.
Bener-bener saliramu sampun marang saliran isun. Isun harap ngucap marang saliramu ya. Saliramu ampun ayuh hodokaken di tempat genai nyayu giri lawungan nyigede roro kidul. Sun pengen ketemu, pengen weruh. Kayang apa nyigede roro kidul nyayu giri lawungan. Isun kelawan anak isun pengen ketemu. Ampun todok nadalan supaya singkat teka. Rota dan awa. Yeah, mengkunun ya. Yeah. Lamunan judi hati maksudnya bener-bener harap mengusti ratu nyigiri lawan ayuh kebarengan kelawan aku. Sawang-sawang sing kadoan kaya-kaya ana rampiag-rampiag manusia golong-golong kaya dene semut metu saking lainnya. Apa iki diantarane ya? Giri lawungan! Agung pala marta giri lawungan. Aja kaget ya. Salah iki siapa ya? Yudipati ya? Yudipati ora samar ora pangling ini gede roro kidul nyayu giri lawungan sampean. Iya ora salah. Wis lawas ora jamu-jamu barang jamu ning sor pager. Wis lawas ora ketemu-temu lawan nyayu giri lawungan barang ketemu barang seger. Ya. Memang ari masih pada uripe. Lawas-lawas ya saya ketemu mani. Kaya kaya buat tenis samar pisan ning judi pati. Judi pati uga gamot Patiki keiring karo kanca bala. Mungkin teka marang adepan isi niki mungkin ana perlu. Ayolah bedarakan keperluan apa jadi pati. Nah, mula semono nyayu giri lawungan. Isunado sing sokadana sampai teka ing tempatin nyayu giri lawungan. Perlu penting isunarpan takon. Tapi pada takon isu niki artinya ya perlu kelawan anak isun dingin sampean tunggu dingin sedela. Bati. Dalam Rama. Punten apa Rama? Nenek no. Kumaha? Saya kira narep jami karo keturunan ni. Judi pati lurus ya. Cara ni ngerti sekali. Dasar kau wong pinter. Orang kurang kenapa kok orang kurang alasan apa
kenen wati. Mangga. Dari mbasane ramai ki adepan kelawannya Yugiri Lawungan takon suwe-suwe jogrek tukar gulet perang kelawannya Yugiri Lawungan. Rama ora seneng perang kelawan wong wadon. Sebab lamun menang wong lanang gulet karo wong wadon ora untung lan ora keceluk ya. Jadi saiki nok sing ladeni sing maju wadon karo wadon pantes. Rama mah beli pantes perang kelawan wong wadon. Menang masya Allah unggul, kalah bati wirang. Jadi kinok ayo diladeni takona Abdurrahman tuntutan patine kakangmu Taruna Jaya konon ya. Ayo takon merono. Oh mukotan. Nanging Rama sampun tebi-tebi Rama. Kenalakan, isin sebagai Putri Algojo Sukadana, Tarunawati asma isin. Tarunawati, orang kapindo gawe. Isin ni ayo Giri Lawungan sebagai ratu dedemit anani alas itu. Giri Lawungan ya? Iya. Bagus. Pucuk dicinta ulang itu. Giri Lawungan, undang apa? Kemungkinan Giri Lawungan merasa akan kaget itu. Tarunawati marang ayunan sampean. Takon marang isun. Memang takon. Isun adoe sing Sukadana. Tumekane laut kidul. Dhuwur gunung Suntan jati. Jurang jero isun pekanjur. Gunung dhuwur pelunggai. Isun teka marang arsanipun Giri Lawungan langka maning isun arep nggolek sawijining manusia. Ayo sapa sing arep digoleti? Isun langka maning kang digoleti iweles sinatria kang asmane Abdurrahman. Abdurrahman? Iya. Saliramu sipate wanoja. Takon ka Mas Abdurrahman, memang ana hubungan apa karo ka Mas Abdurrahman? Curiga ya, memang curiga. Cemburu ya, memang cemburu. Tidak ada artinya cemburu. Tarunawati dudu wadon kang murahan, dudu wadon kang sembarangan. Isun teka takon marang Abdurrahman. Isun sumeja dudu arman masalah persalan sih. Tarunawati memberanikan diri nyimak Giri Lawungan tolalo terserang menilati ini. Tarunawati orang semata-mata isun anggul itu sawijine wong lanang kang isun tersenani. Nang isun meja isun arep membalas dendam. Ngerti? Membalas dendam? Memang. Apakah kang Mas Abdurrahman pernah membunuh seseorang? Orang rumah sak memang percaya karena fakta yang langka. Dudu bae Sarip Durakman kang membunuh sawijine manusia nang kang gawe gara-gara kakang isin Taruna Jaya mundur ning alam dunia gara-gara perbuatan Sarip Durakman si kurang ajar. Mati cocok Tarunawati mudah ngarap ngancam-ngancam kang Mas Abdurrahman. Saliramu bocah wingi sore Tarunawati aja lancang omonge, aja lancak omonge, aja sembarangan kanggo ngadepi kang Mas Abdurrahman. Jadi awru isin sebagai ratu dedemit keceluk muluk kewentar tangga negara isin wong sakti mandraguna
wong ora tedas tak kepelanetan. Tarunawati cukup karo emosi. Tarunawati aja sembarangan, Tarunawati. Isun hanya sekedar ngupai nasihat karo saliramu. Sing arpan membalas dendam, hanya nuruti emosi. Hanya nuruti sewot atas kematian rakamu ya. Arep sapa maning sing bela, lamun ora kadange isun Tarunawati. Ora gimir ora serap marang gilawungan wong kang sakti mandraguna. Senajan isun wong kang masih bocah, wong kang durung kira umure. Nang isun ora bakalan mundur, ora bakal ngalih langkahku. Gunung kembar munggi dada, puri maja yuk untuk ya merasa ya wongana. Laku si mantaku ngelakan ising ketik, kedua petang puri nalaka tinamu Tarunawati. Undang apa? Aja nutugi hawa nafsu. Senyatanya Kang Mas Abdul Rahman wis ora nananing kene. Saliramu kurang percaya konon. Apa? Abdul Rahman nakaning kene? Ya. Dasar Gili Lawungan. Gili Lawungan. Saliramu wis keceluk muluk kawentar tetangga negara. Yen saliramu wong sakti mandraguna. Saliramu ratu ya. Nanging saliramu ngomong seenake baik. Maling-malingane Abdul Rahman sebagai lakine sampean. Segala perbuatan arepan ditutupi. Jadi ratu Giri Lawungan. Aja lancar lincin luncat saking tali gagang permana. Loncat saking isine ati saliramu. Sumber-sumber kemanikane ngomong wong nafsu sok enak. Tarunawati, undang apa? Tarunawati kudu sabar ngadepi isun. Boleh kau marah tapi dengan kepala yang dingin. Dingin? Adem? Apakah Tarunawati wisan bersedia untung lan ruginya kanggo ngadepi Kang Mas Abdul Rahman? Wali-wali Tarunajaya ado sing suka dana tumpah ning Giri Lawungan. Resikone untung lan rugine isin tak dadapaken. Untung buru ning larane, ning patine. Suara gagina ya. Sombong ya saliramu. Bocah wingi sore nang tangi isin. Apakah ora weruh isin Ratu Dedemit sing luwih sakti mandraguna? Ancamanmu isin ora bakal serab, Tarunawati. Giri Lawungan. Aja kakein komentar Giri Lawungan. Aja kakein ngomong kang ora-ora. Jadi manusia. Aja sokat gawe licik. Secara sportif. Secara konsepen ngomong. Aja main litat-litut. Ayo. Wong ayo. Aja ya keburu nafsu. Keburu nafsu. Ayo nih Giri Lawungan. Isin ngerasa kegugu, Tarunawati. Gugu. Isin ngerasa pengen gemuyu, Tarunawati. Saliramu melotot-melotot sampai abang matane ya. Nafsu. Tarunawati.
Isun ngerasa kegugu. Memang isun artinya menghayati Tarunawati. Membalas dendam atas mati nera kamu. Memang belenakin nera kamu, belenakin sira mungkin. Memang. Tapi aja keburu nafsu kayak konon. Dihitung dingin. Dihitung? Apa itu artinya ngitung? Hah? Takut karena salah. Berani karena benar. Tarunawati sabar. Ngundang apa? Sabar wong ayu, sabar ya. Iwat sabar. Aduh isin suka dana. Sudarasan yang ngati. Laman durung isin ngedek-ngedek Tarunajaya. Durung aneget jangganet. Aduh Rahman. Sambat-sambat kayak rentang ucapan nih. Satitikan boten mawah reti. Tarunawati, apakah saliramu wis nekat kepengen membalas dendam atas matine rakamu? Memang. Tarunawati, dadia weruya, isun arpan deng-deng gedang wale bae. Sebenere isun ora lagi nutupi sening Kang Mas Abdurrahmaniku sebagai suamiku. Ane senyatane bahwa Kang Mas Abdurrahman langka ning kene. Bohong, rangokaken dingin. Kang Mas Abdurrahman selenting bawane ngain, kolepat bawane kilat. Jare wong ngomong ananing daerah Cirebon, malah saiki wis duwe gelar. Saiki dadi wali kang penutup, wali sanga. Malasan arane diganti, Sunan Kalijaga. Apa? Ning Cirebon? Ya, ora salah. Beli percaya. Mesti dumetaken iki ya. Dumetaken iki ya. Selalu menutupi rahasiane lakine ya. Sapa bae kang ora bela sungkawa karo sedulur. Ayo pilih lawangan. Nafsu. Iki nafsu, nafsu Tarunawati. Tobat. Jotos taun tong iki, tobat. Aduh, aduh nafsu, nafsu. Aduh. Aduh, Rahman, kurang ajar. Aduh. Tarunawati. Isin ngomong sejelasnya Tarunawati. Malah isun bawa rasa kesempatan. Gede gunung orang nusul gede atine isun. Setekaya saliramu. Bawa saliramu arpan membalas dendam atas mati nerakamu. Isun uga memang lagi dueni cita-cita kepengen membalas dendam atas sakit isun. Isun ora tedeng ora aling-aling. Lamun saliramu bener-bener kepengen membalas dendam, ayulah bareng-bareng tekan ing dari Cirebon. Diri lawungan? Ya. Di antara mulut lan ati. Apa kira-kira nasi uyunan? Apa kira-kira nasi irama? Apa beli bohong? Temenan? Tarunawati, isun ora bakal bohong, sing penting kenyataan. Mulane ayu isun supaya bisa uruh. Yen Kang Mas Abdurrahman saiki aning dari Cirebon, ayulah bareng-bareng mangkat mana. Sing airi bawara padanya dari Gana mengkonon kesempatan dalam kesempitan. Tarunawati durung sudara sana ngati. Lamun durung anugas janggane. Durakman, yen bagiri lawungan bener-bener sehati. Seuyunan kelawan Tarunawati. Isun arep ninggali Kanjeng Rama. Kanjeng Rama! Nah, konon. Suwe-suwe mambloker ya. Muta omongnya brobol-brobol. Wong wadon mudu karo wong wadon, wong lanang karo wong wadon langka atine nok ya. Ngendi je ngendi Abdurrahman ngendi? Rama. Kula sampun taken kalian Gili Lawungan. Bahwa Abdurrahman boten wonten dumateng tempat Gili Lawungan. Menika Abdurrahman sampun ninggalaken sampun lami niki wontene dumateng darah Cirebon tang. Kalau lu anaknya Rama ya, gandang pertengtang, bagian wadon gak ada. Dasar pendidikan kang meresap, bagian wadon tetap dijaya. Nyayu Giri Lawungan. Ya, Den. Nyi Gede Roro Kidul. Lamun benar-benar saliramu menuntut marang Abdurrahman, ayolah kita bebarengan ning Cirebon teka kabeh nuntut Yamrana.
Kayak ngapa Abdurrahman waktu saiki? Tapi mengkenen, jadi pati, isun kena mangkat bebarengan, anangin isun ora bakal menghadap karo Kang Mas Abdurrahman. Sing iwit gawe lantaran kudu sampean. Isun arpan menggugat masalah artine wong rumah tangga primen carane. Sebab isun wis lawas jadi pati. Diakui bahwa isun sebagai istrinya tapi sama sekali lah ketanggung jawab. Mulai saiki sampean Kang Maju Kang Mlebu ning kraton Cirebon. Ora dikirimi sandang pangan ya? Iya. Wah, wong lanang kurang pertanggungan jawab duwe keluarga ditinggal prung bae, klius bae. Ayo, koi sun seneng ngadepi wong lanang sing kaya. Ayo pada bebaringan. Karena mati kelawan nyigiri laungan. Marani Lane Tarunawati saiki aja ginggang senyikang aja kari senyari ayu bebarengan lunga ning daerah Cirebon dinyatakaken apakah iya ana ning kana apakah langka. Isin bersiap sedia diri lawungan bebarengan mangkat anuju ning Cirebon yaitu anggole di Adulakan pekangan di baisin bakal tek oleh pinyandurung ketemu. Ayolah Rama, sumangga enggal-enggal Rama, mangkat. Ayo mangkat kabe mangkat. Ayo para temenggung. Go. Aja pada ngangluk kangelan ya. Sangcut telewanda danggana Kang Praitno. Ayo bebarengan mangkat ning Cirebon. Kalijaga minangka jungjungan kaula hingkang putra Siti Saroh lan putra putri panjenengan raka. Iya. Maturaken sembah sujud ingkang dampal panjenengan Kang Mas. Katerima Rai. Putra putri Sun. Ya. Lamun ing jaman pawayangan ngandelangaken putra putri Sun. Laksana nakulalan sadewa putra Pandawa. Uga garwas kakang Siti Saroh. Sujud sarta dharma bakti swijining garwa sarta keturunan ing dampal wong tua pinangka iku sesembahan putra putri katut ingkang garwa termasuk paman timbul paman glembo. Coba maju lagi ti inggi bener artinya dongane panjenengan sengen. Iya. Oh. Masih disumping akan mawon kulami. Bakal glembo niki mboten disumping akan. Oh. Bener. Nggih. Nah, bakal glembo nutugi awak kepanasan. Ya pikirane ku beli padalah kan kulami. Tangga babine bagus, ya rupane panas. Oh, iya. Ndelengaken batur mangkat pasar ya panas. Iya bang. Batur mangan enak ya panas. Tanggane sembayang mah adem mawon. Barang kula mah kepireng pituturut panjenengan iki Gusti. Dare kengken sabar. Dasar timbul pintermu. Tangga duwe motor ya sabar. Ya. Sampai tekan beli dia duit, ya sabar.
Batur mangkat ning pasar ya sabar. Sampai nantang gak mati ya sabar. Iya iya. Ngiboten Gusti. Bener paman. Sebab wong kang sabar iku pinangkah kasihan pangeran. Nggih nggih. Terus priwen paman? Lumayan bakal wong sabar. Buktine panjenengan Gusti. Sanikine coba. Waktu nalika sengen sengsarane coba pripun kali kula. Oh iya. Ya bok menawa mawon lamun diganjare sabar. Kula ku ya bok atan dadi kemit. Mbu dadi apa kan lumayan ora. Bener paman. Nggih. Rindini wa sabar nindi paigen pasti akit Sun Siti Sairo. Kula dalem kama. Terutama putra putra Isun. Rongo kena ya. Ini semangat. Lamun sira pengen angwerui. Sika kang arep angungkap sejarah. Senalika sika kang masih ngayaran. Lamun den percaya sika kang suwijineng. Ya putra Bupati ing Tuban bener-bener hak lan andueni kewajiban ang waris klasa gumelar andodoki nanjung nalendra ing sukadana ananging kelawan itikad kelawan tekad kepengen dadi swijining manusia amar mahruf nahi munkar sing akhirnya bertentangan nawa itu isun kelawan wong tua. Kelawan sengaja rehning ajaran-ajaran ing Tuban iku sewijine ajaran Hindu dan Buddha. Lamun ora salah waktu kuen arep nyelameti almarhum Kanjeng Rama. Iya kan oh, paman? Oh, ngiku den kuno. Waktu niku Gus Dayun. Jang pernah kemawon. Kelawan anggawa duit kang jumlahe $100. $100 kan Bul. Dengan beli Bul. Ya iku sume. Ya arep mangkat ing pasar Jepara. Pasar Jepara. Ah, maksudnya dan atur kanggo persiapan-persiapan menjelang selamatan almarhum Rama. Selamatan. Rai, ning tengah dalan ketemu kelawan swijining wong kang usiane kang wis lanjut. Ora weruh sing lor sarta sing kidul. Nah, terus pripun iki kan Kak Gustiana? Lamun ora salah waktu isun. Heeh. Tumindak ing tengah-tengah dalan kang sepi ketemu kelawan wong tua andreni rasa curiga. Loh. Curiga kelawan gunem cature wong tua inget paman. Nggih. Cung waktu iku si kakang duweni asma Nur Kamal. Nah, kula kagis si wakanda angka ngantuk kula. Iya. Nah, pengen jelas kula pun terus. Jare wong tua, aja lanjut ning pasar Jepara. Nggih. Luwih bagus tuku dongengan kang telung perkara. Lah, terus pripun iki Gusti? Kelawan rega kang wis ditentuaken secara paksa 100 dinar. Kanggo slametan gak bisa kan Bul. Duku dongengan kaki mau sing 100 dinar. Rehning si kakang iki dianggep wong telu rai dadi langkah curiga papa. Lamun iya wong tua sumejar gawe dosa ya isun wani kulete paman. Oh bener. Jeruk manis dari jepang
anu bature glembo bare kula. Oh, sing intil ya salut mawon, ngidul, ngetan, sampe liren, mangkat mani. Oh, terus waktu iku rayi duweni curiga memang ana. Satu mustahil dongengan telung perkara kelawan rega 100 dinar. Rening sikakang iki andueni prasa wani gulet kelawan wong tua iki. Terpaksa sikakang tak bayari rai. Ananging ora gelem den ucapaken lamun toh duit kang 100 dinar ora den serahaken dingin. Terpaksa sikakang den serahkan marang wong tua. Sewise sikakang nyumpingaken dongengan telung perkara rai, barange mamung telung kecap. Kaping siji, anak rahasia ora kena dibuka. Tunggal. Segala pepatah sing iki ati, si mati adi tetep aku madita ati. Kaping loro, rejeki ora kena ditampik. Oh, kaya glembok. Kaping tiga. Kaping telu, ana rabi ayu atau wong wadun ayu ora kena sinarean. Oh, artine ora gampang demenek. Nah, ora gampang berbuat kang ora semena-mena. Oh, ora gelem turu. Barang nikin mah glembok ku bakal genang wong wadun ayu ku Gusti Sunan Kali. Masih lokat digawa niku ngresiram merono-merono bocah ku. Waktu iku si Kakang terjebak rai. Apakah dongengan telung perkara ki mung cukup semene? Sampai kelawan den akhiri pangucap asmaning si Kakang ka Ali senalika maun duweni asmanur kamal den Ali Abdurrahman. Malasan si Kakang ora kena balik ning Tuban rai. Kongkon ulum kamaula andarma baktiaken ning pemerintahan Sukadana. Segala pepatah kelingan kami pepatah tahu ibu wong tua lui berikan. Gancangan cinarita rai sikakang timbul amarah nafsu senabet merang segedeng rehning iki swijining penipuan wong tua tak sandak mastakane hampir dan lolos pusaka kang tumempeling jada si Kakang Rayu. Oh, hilang tanpa kerana. Nggih sampai pulang gebek wis dayu. Duh, lo ile lo mantan apa blebes. Aduh. Rayi sengaja pengen ambuktiaken apa ngedadian dongengan kang telung perkara. Langsung isun ngaulaning Sukadana. Den prima kaangkat dadi yah pawungan kang paling terendah. Jabatan kang paling terhina. Oh, mboten niku Gus Dayu. Gancangen cinarita si Kakang bebarengan kelawan Doro Bupati Sukadana mangkat arep moro luruh kidang ning tengah ngalas. Oh. Mangkat niku Gus Dayu. Tengah ngalas rai Doro Bupati Sukadana inget ana swijining pusaka kang den andalkan kari ing sedure penggulingan. Ananging Doro Bupati Sukadana rupa-rupane anyoba mendikte sejauh mana kejujuran isun senalika iku lagi ngaula amarga sikakang kaprintah rai marang Doro Bupati Sukadana kanggo ancuput pusaka sing ana ing seduran panggulingan atau tempat turune. Lamun ora salah isun memberanikan diri mlebuning kamren Doro Bupati kelawan sepi jempling nangka suara apa-apa padahal anas wijining aparatur tertinggi kang anjaganing raton nanging ora katon tapak wayang-wayangane rai. Terpaksa si Kakang mlebu rai. Eli dini nurut ucapane wong tua.
Rayi sewise sejakang manjing ning kamar. Rasa curiga anak, rementeg hati anak. Ora tenang yang pemikiran anak paman. Wonten iki. Nembe isun abuka marang pawongan Kang Setia. Nggih. Sewise den intek, sewise den perhatikan ing sejroning kamar penggulingan terjadi skandal sek paman. Waduh. Perbuatan mesum kang melanggar marang norma-norma kesusilaan. Garwain Dora Bupati Sukadana kelawan Sekretaris Tarunajaya berbuat kang ora pantes paman. Loh, melanggar marang hukum-hukum agama. Waduh. Rening isun ora peduli urusan wong sejen. Sing penting titah dawuh pangandikan Dora Bupati. Nggih, bener. Isun berhasil nggawa pusaka. Oh, nge. Langsung isun mangkat ing setengah ngalas anggawa pusaka bang. Sejarahkan senyataan kau senyata. Nah, ada sedikit malu nih pura. Sewiseiku mau ne si kakang arep ngelaporaken Rai marang Dora Bupati Sukadana. Nggih. Nah, terus pripun? Apakah iki perlu kebuka? Apakah den rahasiakan persoalan iki? Karena ingetan dongengan kang 100 dinar. Oh, nggih. Rahasia ora kena dibuka. Kaya kula niku nak kula. Akhire den tutup rapat. Isun beli ambuka kejadian-kejadian ing sajroning pendopo Sukadana. Ya selamat ora Gusti. Bener, Bo. Pribasane Rusia jangan dibuka, lebih baik disimpan di dalam dada. Sekar ukir gambar watu, terapisan saya kata, pengitalah tetap lingasku. Rai garwa sikakang Siti Saro lan anak Kanjeng Rama Jaka Umar kelawan Nurkoya. Lamun sikakang nyeritak nama kaya-kaya, aduh waktune. Mang satu tetuga Gusti. Iya. Nanging isun yakin lan percaya. Nggih. Wis kagores dening sejarah. Benjang kanggo gunem catur sanak putu. Pasti Gusti, pasti. Sing penting saiki timbulan glemboga anak Rama lan kepengen dadi manusia kang selamat wiwit dunia sampai akhirat. Muduh percaya lan takwa marang Tuhan sesuai kelawan agama kang dipercaya masing-masing. Leres Gusti. Uga hormat lan ngormati kelawan kerja gotong royong antara pemeluk agama. Nggih.
lawan sore kudu siling menghormati. Angakui pepadan derajat wajiban antara padan manusia saling tresna marang manusia. Angembangaken sikap tenggang rasa ora semena-mena marang wong sejen. Anjungjung dhuwur nilai kemanusiaan seneng anglakukaken kegiatan manusia. Wani ambela kebenaran lan keadilan. Iku mudu den sumpingaken cung, terutama pawongan isun timbul sarta glempo. Nggih, ora sumpingaken. Anempatahkan persatuan lan kesatuan, kepentingan lan keselamatan bangsa lan negara di atas kepentingan pribadi lan golongan paman. Rela ngorbanaken kanggo kepentingan bangsa lan negara, tresna marang tanah air. Penasaran urip ning dunya, korban jiwa tekad ning pati, bela nini angutamakaken musyawarah iku sangat penting paman. Ing sejroning keputusan kanggo kepentingan. Yang nggih Gusti. Ananging ing sejroning musyawarah kelawan akal kang sehat lan hati kang luhur paman. Tanggung jawab secara moral marang Tuhan, anjunjung dhuwur harkat lan martabat manusia kelawan nilai-nilai kejujuran lan keadilan. Sebab ari manusia kang urip ning alam dunia mah paman, laksana sewet sumampir. Wong ning dunia kang enak uripe, laksana turune wong mimpi. Bakal ngelilir seketika iku paman. Enak pisan. Bener bo, bener bakal mongon. Kayak sewet nyampir ning pepean. Lamun sing dueng lorot, nah berarti ya arep diparane ya dirawati. Bener ya boya deh. Kader uripmu sementara den umpama kata sewet sumampir upamane mau upamane. Ana sewijining wong kang ora mati kenang pedang paman. Nopo deh wong sakti eh? Ananging bakal mati kelawan dalan sejen. Sebab aneka warna paman sabab musabab dalane kepatian. Patine aku Gusti. Ananging sebenarnya mati iku suwiji iwal ketentuan Tuhan. Nggih. Wong sakti bakal mati. Bakal mati. Wong pinter bakal dikubur. Bakal dikubur. Wong sugi dunya bakal sirna. Kubur. Jasad kang gagah, wujud kang ayu, satria kang bagus, sewise raga ketinggal roh, raga kanggo santapan cacing tanah. Nggih. Mulane bo sing ati-ati kita urip ning dunya iki. Lah iya, kudu saling rasa, saling asi. Bener kuwi Pak. Saling sopan menyopani, harga menghargai. Wong harga menghargai mah bo sebaliknya dihargani maning. Kipas geni hadir wong urip kilir kumanti. Wong urip kilir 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 kumanti. Buktine paman uga cung Joko Umar lan Rukoyah uga garwa si kakang Siti Maisaro. Nggih. Padahal si kakang iku cuma nuruti perintah uwong. Ari wong ku kabeh kulang kasih sempurna. Wonten wonten nggih. Si kakang selamat sampai bahagia. Padahal nah, cuma nuruti dongengan kang telung perkara. Sing telu kul. Mandan apa nuruti perintah Tuhan lan perintah Nabi. Waduh, suwarga ginawe ayu. Wah, yang seneng ya. Iya. Ya umpama ka Gusti dongengane sampean dijajaki kula ku mboten apa-apa. Ah,
Lamun paman timbul paman glembok mampu mengendalikan. Wah paman, paling berat paling gak paman timbul kimarang wano dia kang ayu. Emane ku gusti. Coba. Satu contoh. Lamun paman timbul ndeleng giri rau apa giri laungan. Giri laungan. Ni ratu loro kidul. Apa maning kawing kang wi bagus. Angin suka mudra bisa dikendali. Semono nek ku gusti kula makun. Suwijining wanodya bawa rasa selumaim bumi sekurebeng langit. Langka wanodya kang ayu iwal kiri laungan. Beli kuate ku bo. Para raja, para kiageng, pada tresna, padang lamar pengen mempersunting. Seneng kabe? Ananging paman, sapa kang turu bareng atau cencombana, pasti esuk bakal mati. Mati? Waduh, aduh, aduh. Reneng isun iku inget marang dongengan kang telung perkara. Rabi ayu ora kena sinarean. Isun ora langsung berbuat mesum ora paman. Den perhatikan apa ngedatiannya. Uten kilem-kilem. Ingat lawan dongengan kang telung perkara. Lamun paman timbul na bawa kaya-kaya ke terus gugup. Tapi mboten gusti pengen emak kulaku. Senengnya bakalan rezekiku ora ditampitku. Misalnya lunga nih tangga, nawa nih mangan, ya selepro mawon. Seneng ora kulaku. Sapa bisa gulung tenda? Digulung ma, digulung terimari, mari makasih. Yah paman, memang sejarah wis nentuaken. Nggih. Senalika tengahe wengi kang sepi jemping, kabes makhluk Tuhan pada turu lali iwal suara jangkrik kang memecah alam. Ing tepat pisan waktu iku, ana swijining cahaya kang semorot abdur pamore isun ngrasakna kuyang. Waduh, lamun ora salah saking gua garbane nyiloro kidul. Oh. Aneh, Bu. Rening isun rasa tahan. Nggih. Ora gampang sinarean. Boten. Isun tak delengahken, paman. Waduh. Sampai puyeng luar biasa. Nggih. Tak candak ora kena-kena. Keliwat mawon. Kena ne tak kalani, paman. Dikalani. Kaya walang. Sewise dikalani, alani. Ditaleni den bantingaken ngedadian pusaka keris tanpa werangka. Loh. Ki kerise, Pak. Keris niku pun ku. Luwih bagus. Dasar polisi wong tua kang telu. Keris iki tak arani marang isun. Napa wastane gusti? Rehning senalika kenane den kalani. Nggih. Kelawan keadaan puyeng, mulane keris iki tak arani keris kalamunyeng. Oh, bener, Bul. Kian lan kala. Kalamunyeng. Kalamunyeng. Ndak se munyeng-munyeng blenger. Tenang sorote ku, Bul. Bener gusti. Yen setuhune paman. Waduh. Saking pewadonane nyiloro kidul. Pantesan para kiageng pada mati, para raja pada sirna. Iku andani ilmu kegaiban marang nyiloro kidul. Loh paman, nah. Ngomong-ngomong rampiage ing sejabane rupa-rupane ana tamu paman. Tiligi. Agung Palamarta Gusti Sunan Kali. Semangga. Agar lebih lambat. Aduh. Gini samiku. Sebang gede kaperan.
siwek ngeriung sedaya. Aduh. Kabarana ing ucapane. Ya niki Gusti Sunan Kali sampun ketangkan para pinangeran yen kemrojok dumateng ayunanipun panjenengan. Masude kula ngemban dawuh saking Gusti Sunan Gunung Jati. Kada murah katingat pange. Rening dumateng Cirebon iki ya sepi sakloyonge panjenengan. Dadi aja gawe gagak ningati. Kula kaprintah sepatutnya panjenengan. Iya. Senajan isun anduweni perasaan. Lamun ora salah, ya wis seminggu ora sebas sinemangkara marang kraton. Uga arep menyampaikan hal-hal. Kaya aku sinimpi. Kang bersangkutan kelawan penyebaran agama Islam. Pangestu. Paman Timbulan, Paman Glembo. Kula, pripun Gusti? Pripun? Iki saate ya. Iki bebarengan pangkat Cirebon. Ayo pada bapak-bapak. Kapan mangkat Gusti? Dina kin pisan. Waduh mendadak. Ayolah penting ta Gusti? Para binangeran. Inggih. Garwaye si Kakang selamat tinggal rai. Si Kakang arep pangkat ing Cirebon. Salah iki wis lebak perbatasan. Perbatasan Cirebon. Iya. Aduh. Eling dening Cirebon ya. Kotane harapane arep dadi kota gede. Biasa isune iso kadang. Sikar garu waluku ditandi miri. Nanging mengkene Ternawati. Iya. Isun kudu diatur ya. Ya sekalipun isun arep membalas dendam anang isun ora wani. Ya ladon sami pinter ucapane. Ora wani gawe lantaran. Jadi saiki saliramu kelawan ramamu kudu mlebu. Oh. Ning kraton Cirebon. Maksude karatilit masa bagede. Takonan ning Gusti Sunan Jati Purba ya sebagai pimpinan Cirebon. Apakah bener ana ning kene? Terang-terangan baik isin arep melas dendam. Sama aja kasani sing dimaksud Ayu Giri Lawungan ora bakal melebu ya. Ora, pasti ngawasi sing kadoan. Tak awasi sing kadoan bok menawa anak akan reaksi. Moko isin ngawasi. Percayalah Ayu Giri Lawungan. Rama. Wati anakku, aja nganglu kengelan ya. Aja nganglu pegel ya. Sampai di mana? Aja maning Cirebon. Lak-lakan yang mega. Yudipati Ramamu yang durung ketemu karo Abdul Rahman durung sudah rasa ningat. Percayalah Rama. Penasaran kita-kita durung ada. Jana Tarunawati sipate wano diaran bawa rasa durung ngedek-edep ning Durakman durung ngenjot-ngenjot ning Durakman durung sudah rasa ning nanging Rama pesene Giri Lawungan Rama kula kalian Rama supados mlebet dumateng kraton Giri Lawungan ngawas-awasi ingkang ketepian Rama konon ya pangis ladang jamadon tapi jaksa. Ana wong rantang runtuh wong sapai kaya. Oh. Ki Rama, rupi-rupine. Waduh, kairing kelawan para pinangeran iku Rama. Bang, periksa. Takonan lho. Kata si kata biyen.
Bok, ada yang bergerak-gerak, Bok. Ayo. Karo soma, Bok. Iya, kurubul. Emak. Nah. Ditanya, Bok. Ditanya. Cepat-cepat dari meane. Weh, anak wong wadon bagus, Kimbul. Oh, durung suwe. Dia omongin yang Gusti Sunan Kali. Priwen, sih. Kebayang saya lima. Den? Apa dengar sengir? Aduh, ngajak ngomong sih rambut ya enggak. Aduh, pengen pokok di kredit banget dalan. Lucu ya? Dengar sengir, bagus rupan. Ya sedang lah semennya mah. Ditanya. Tenang baik sih bu. Minggir. Engkau dikit. Angger bae ana wong wadon sira mah bentenan. Engkau dingin ribut-ribut ngurusak kenapa sih? Hah? Oh, sira mah sak mana jangan ngewot sira. Bener. Bocah tua. Bocah blesak. Hah? Apa deh? Apa deh? Wah. Kuping kok sih sabar kayak aku. Petik karang dirimpang. Pengen kenal nok. Kaparane. Hah? Takon marang isun. Siapa namamu? Ya, ora di masalah wong takon aran. Siapa? Isun Asmane Tarunawati. Hah? Wong Tarunawati budeg. Wong tas mati. Eh. Apa sih, Pak? Dudu wong tas mati. Siapa dia? Aja gawe gagas. Promo beli bul. Siapa? Pedati. Eh. Pecokok. Pecokok anjlok. Galak kok. Kepedati. Apa dong kepedati? Tarunawati. Oh, Tarunawati. Tarunawati je, Bul. Orang siapa lo kemene? Ada batu deh. Apa? Wong. Pelangan tempat don. Ranawadon. Hah? Ranawadon? Iya. Tuan bapak tak kelan anak. Apa sih takon sampai mendetil? Macam-macam cengar cengir kayak satuan bulan. Di suling yang itu berpasa-pasa. Wadi? Rama? Wondi? Kupok? Niku Rama. Tiangnya ngadang-ngadang ima ngonteng jalan Rama. Hai. Men. Berenek. Wondi sudah eh. Ya mungkin ini baik. Mungkin ini. Wondi. Iya. Wong Cirebon dah. Wong Cirebon. Ladalah. Asli wong Cirebon. Bener. Ada gemeter, Bu. Ada gemeter. Tenang, Bu. Jadi ladini, Nok. Masa golongan juga duit. Loh. Cuma ladini wong golongan kin, mah. Wah. Nginu gak bangsa ditinggal klius masa bayar. Termasuk golongan copet. Kegir apa, Paman? Anu, Gusti Niki, wonten. Lare estri rupane karo wong tuan, nih. Wong tuan, nih. Nggih. Sangat mau nggak sih, tapi galak. Ireng rara. Ribut nggak sih, sing lanang iku wong tuane. Nih kan diaran di tanglet di. Ya kados kados nih kun makunu. Apa wis denurui maksud tujuannya paman? Deh, ireng nggak sih. Coba takoni apa tujuannya? Melu nyawa sing karuan. Hey. Tujuan ada penting. Apa? Aja sembarangan ini. Apa? Tukang mati nih bong ini. Dudipati sing soka dana utusan Prabu Ngurawan. Tekang Cirebon arep goleki wong sing salah. Oh, ketoki gulune. Kita mah wong bener ya, Bu. Gawe dimilingatin. Kenal beli sakaro Kang Aran Abdurrahman. Kenal beli si Rawang Cirebon ya karo aran Abdurrahman. Abdurrahman? Isun goleti Abdurrahman. Indi Glati? Iya, kita kenal. Indi, batur kita. Oke, ningguri ke. Abdurrahman pelayon sing soka dana sing kana. Oh, kian. Tobat! Sudah, ini mah ngayat timbul mah. Sanes, bikin sembarangan gua, eh. Aja bohong. Sanes Abdurrahman kula mah. Abdurrahman, kencot. Glembok. Oh. Kebok. Oh, butek-butek di kuping wong kuno.
Sabar. Den, aduh mangga gak? Suwise ngerongokakan segala ucap dan pangan tiga swijin yang wanodya. Lantang, kayak gledek nyamber ketiga. Loh, gledek nyamber ketiga? Apa sebab yang goleti Abdurrahman? Nah. Oh. Paman, lamun ora salah, kayak ingat. Ingat. Sinten si Gusti. Kiling-iling rada kelingan samar-samar kaya kena. Ingat pripun Gusti Paman, Lur, waktu isun ngawula ning Sukadana. Iki judi pati Algojo Ramane Taruna Jaya. Oh, sing laras Gusti. Iya. Iki sing kumbiya caprang iki Gusti. Iya. Caprang. Rambut es putih tuh ayah Gusti. Aku ngepang apunten. Lamun boten sawun panjenengan iki saking Sukadana. Ladala. Kien rasane marama. Kaya iki ya. Samar-samar ae kaya wis kenal kaya ora pernah tekan ning omahku. Kaya iki Abdurrahman saliramu ya. Sinten Rama? Abdurrahman. Aduh. Ayo nih Abdurrahman. Balu aja gong wisara tanahan duga lewong ayo orang kuat nahan duga le. Ayo Rama gagian Rama. Gusti Judipati. Ngundang apa? Binangka wong muslim ora kena membohongi diri. Secara terbuka. Sekalipun iku pahit dan terangkan kelawan terang-terangan. Nah, nggih. Ora tedeng aling-aling. Setuhune ya isun Abdurrahman. Nah. Saiki anduweni gelar Sunan Kalijaga. Terbang gede kabran. Isun adosing Sukadana tekang Cirebon anggoleti Abdurrahman. Jare bener wis dari titel yeku Sunan Kalijaga. Iket. Handak aku balas dendam marang anakku Taruna Jaya kurang ajar. Sabar. Aja nutpuri hawa nafsu. Kedah sabar. Sabar. Sabar mantak lebar. Nafsu sing mantak lurung ragani sing ketempuan yapa. Kedung ketemu guria yang setin mutua. Kudu erilan singi makna ningeraga. Gusti Judipati, ngundang apa? Apa amarga panjenengan rupa-rupane kaya-kaya senabet merang segedeng andelengaken isun. Salah lan dosa, muamalah lan perbuatan senalika isun ngawulaning Sukadana. Bawa rasa kelawan balik isun ninggalaken Sukadana. Kelawan tulus ikhlas suci murni nah. Ora berbuat apa-apa ning Sukadana. Boten. Wah, aja mungkir. Kedung jero kena dijagagi tapi atine ngowong beli kena didulak. Congoh. Sira gawe gara-gara anakku mati Taruna Jaya. Gara-gara Abdurrahman ngaulan ning Sukadana. Saiki aku balas dendam. Saliramu bakal tepat ini marang aku iki. Tadi kok. Rama, kematian anaknya si Taruna Jaya. Nuntut. Manusia jaluk kudining mati, sebab pati nih jodoh nih manusia. Kudu pula ada sing kuasa. Judipati, ngundang apa? Arep anuntut kematian anakmu Taruna Jaya. Memang arep priwen. Senalika isun masih ngawula, Taruna Jaya matine kenang sapa. Nah.
Kenang siapa? Kenang siapa nih, Nyan? Kenang siapa? Kenang siapa? Sing anigas janggane pisah jasad lawan mastaka iwal sampeyan kang nugel gulune. Nah, kenang apa nuntut marang isun? Lah, tuntut awak dhewek sing blending kemono. Rama. Jawab, Rama. Sing mateni dhewek disingarani uwong. Durahman. Najana memang bener. Rama sinigas janggane kakang Tarunajaya. Nanging gara-gara Adurahman kang gawe surat. Kurang ajar. Apakah enggak biantara bisa main untuk ningong kang ora berbuat kedung ketemu Abari, den sayang-sayang, den sanjung-sanjung, karang kendal Kaliwungu, nembe ketemu rasa bunga, ananging orang ngajak perdamaian, malah ngajak ribut ing Cirebon. Apa kang dari karep marang judi pati? Kurang ngajar, mungkir ya, atas perbuatanmu, tak pelintir ndase Abdurrahman. Wah, para pinangaran, tangkap, wong-wong, suka dan. Pinangeran mundur, tenang. Para pinangeran, ingsun harapaken mireh. Sengaja ingsun turun ke gelanggang. Arep ngupai kedamaian. Sapa sejatine Raja Ponggawa? Sampean lan sepacurit sakindi. Ya judi pati saking sokadana Prabu Ngerawan utusane Anggolit Abdurrahman perlu aku balas dendam atas matine anakku Tarunajaya. Saking Ngerawan ya. Nyi Ratu. Izin sengaja tekan Grebon arep nggawe ribut kelawan Grebon. Sebab kula ngerasa sakit hati. Sewen dulu awas isun ditinggalkan marang laki isun. Sinan kali jaga. Bener-bener Gusti Wong Lanang selalu tanggung jawab. Madilan dadi lanang. Ini mau wadah nyepelekan baik. Apa orang rasa? Jasa-jasa isun malah waktu pengen. Mulai pajak keteluan, pribasa ni hormat tangga ku hormat menghormati. Baiklah, ingsun terima kabeh. Jadi, kanggo lebih jelas gamblang sengaja ingsun arpan ngumpulaken. Apa kang dari tuntutan-tuntutan Arya Judipati atawa Nyi Loro Kidul? Saiki, ayo. Bebarengan anak ing pendopo agung ing kecerbonan. Ayo para pinangeran kabeh kita bebarengan mulih anak ing kecerbonan.
Pokoke Gusti Sunan Jati Purba. Semonten uga kula maaf bok menawa kula dianggap kumalancang dumateng tiang-tiang Cirebon. Ora dadi apa ya? Blak-blakan apa kang dadi permasalahan? Apakah bener wong duweni keluarga ditinggal dengan begitu saja? Bahwa rasa ingin durung pernah duweni salah karo wong lanang. Anang yang sama sekali wong lanang durung pernah ngilir isin sedina uga durung pernah sewendu lawas. Sapa kang den maksud marang Nyi Ratu? Sapa kang den maksud suami marang Nyi Ratu? Oh, dari Sumerep Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga. Tepat dada goyang tepat. Aduh ampun ora disangka. Nang apa biarkan sang istri terlena. Kang dimaksud Arya Judipati, sapara penggawa kabeh anak ing kecerbonan, tuntutan apa sang Arya? Jadi aweruh wong Cirebon, bisane Judipati sing sukadana ngamuk ing Cirebon nuntut atas mati anakku Tarunajaya Abdurrahman sing tembe dilantik menjadi Sunan Kalijaga. Kurang ajar ya. Ayo penakna pateni Abdurrahman Sunan Kalijaga. Jadi Sunan Kalijaga maksud Arya Judipati pernah berlaku jahat? Ya, ora pindo gawe. Rai Pangeran Atas Angin. Supaya timbali Rai Raka Sunan Kalijaga supaya menghadap anak ing pendopo. Sumangga, ya. Sumangga, sumangga. Sedaya di keke. Niki sumangga abdi Gusti. Gusti Sunan Kali sampun dumateng depan panjenengan. Iya, iya, iya. Sumangga. Zawise Rai Raka Sunan Kalijaga katuran linggis tata lawan sejumlah yang para tamu-tamu kenegaraan anak ing kecerbonan. Ikhwal kang ingsun perlu pertanyakan yaiku orana namaning tuntutan-tuntutan saking para tamu iwal tertuju marang Rai Raka Sunan Kalijaga. Amarga rasa kagete ing spandura sepados kepaparkan dumateng kadang panjenengan Sunan Kali. Tuntutan apa lan kelawan tuduhan-tuduhan negatif saat seniki kula dados sewijining manusia tertuduh? Sunan Kali Jaga ora kaget maning atas panggilan Sunan Jati Purba. Nyi Ratu, sengaja isun konfrontir ya. Iya, Sumangga. Apakah Rai Raka Sunan Kalijaga rikala masih ngayarana, masih animba pengetahuan saking daerah siji ke daerah Kang Sejen, apakah pernah andueni garwa? Agung yang pangapunten sinuwun. Selama wiwit aninggalaken tempat kelahiran sampai kalantik atau kawisuda dados wali, kaula sama sekali dereng pernah ikrar menyatakan kawin kelawan wanodya sejen Gusti. Nah, iki mungkinen. Rai Raka Sunan Kalijaga blak-blakan ora usah ditutup-tutupi lan ora usah dibaringi kelawan rasa wirang, ya. Rasa malu di depan ingsun. Ya. Ingsun mengharapkan blak-blakan saking Rai Raka Sunan Kalijaga yen estu pernah jatuh krama. Blak-blakan srodo mong diresu. Lah.
Lan kalamun kula angungkap sejarah-sejarah nalika isun masih ngayarana nutburi tumindake sukulan kedepeng netra. Niki rentetane kalian dongengan kang telung perkara Gusti. Rahasia aja dibuka, rejeki aja ditampik, lan rabiayu aja sinareyan. Iwal mekaten kaula nyuwun pertanggungan jawab lan nyuwun seadil-adile. Lamun to giri laungan anuduh kaula pinangkah sang suami, kapan menyatakan ikrar perkawinan? Iku kang ingsun maksud. Sejatine layira kasunan Kalijaga, apa kang terjadi ana ing giri laungan munggueng Nyi Ratu Roro Kidul? Coba jelasaken Nyi Ratu Roro Kidul. Apakah saliramu adaup jodoh kelawan layira kasunan Kalijaga? Pernahkah secara resmi, secara syariat agama saliramu nikah? Hayatung ke bumi pripun jape jawaban kang Mas Sunan Kalijaga? Sunan Kalijaga menyatakan durung pernah jatuh krama kelawan salah suwijin yang wanodia. Durung pernah? Dasar wong lanang pengecut, dasar wong lanang salah ketanggung jawab be. Padahal Gusti kulaku masih artinya nanam jasa karo kang Mas Sunan Kalijaga. Tenang Nyi Ratu. Ora kerasa pasang emang jadi nasemennya kenang sapa jasanya izun kan? Kurang ajar orang mengakui konon. Pernahkah Nyi Ratu dalam perkawinan Nyi Ratu Roro Kidul kelawan Raira Kasunan Kalijaga saksi-saksi kang nguataken perkawinannya? Wonten. Sapa kang dadi saksi pada waktu itu? Sang Kalabaka. Loh, Sang Kalabaka? Pangestu. Singgah diwali? Apa iku wali? Dasar pada manusia nesekin. Apa iku artine wali? Iki mengkene Nyi Ratu, yen bae Nyi Ratu pernah den kawin kelawan Raira Kasunan Kalijaga, iki kudu menurut aturan lan ketentuan-ketentuan nikah kang wis den undangaken mungguing syariat. Mestine ana wali, ana saksi, ana ijab lan ana kobul di samping pengantin lanang lan pengantin wadon. Jadi lamun tah pertanyaan-pertanyaan kang den lontaraken marang Nyi Ratu, marang pribadi ningsun, jelas Nyi Ratu iku durung pernah kadhaup garwa minangka garwane Sunan Kalijaga. Pernah Gusti Sunan Jatipurba? Kula pernah sare sarang-sarang sepenggulingan. Malah senteng riku kula ngadu janji. Pokoknya bakal demen pada demen mungkin iku dadi laki rabi dari jatuh krama. Ora peduli wali, ora peduli saksi, sing penting demen pada demene mungkin dadi laki rabi. Nyi Ratu, Trebon salah suwijining negara Islam. Wa idza hakamtum bainan nas antahkumu bil adli. Sing artine yen bae saliramu menghukum antar manusia, maka hukumlah kelawan seadil-adile. Semonoga ingsun sebagai Sultanul Aulia andeleng kekisruan-kekisruan kang den timbulaken marang Nyi Ratu lawan Arya Judipati, kang den alamataken marang Rai Sunan Kalijaga, sengaja ingsun damaikan, ingsun adili kelawan seadil-adile. Tapi kelawan pernyataaniku, jelas Nyi Ratu durung pernah kawin secara sah munggueng syariat kelawan Raira Kasunan Kalijaga.
Aduh ampun isin wirang taman ketuduk. Sunan Jati Purba. Dalam. Berarti lamun kaya konon abong-abongane bawahan panjenengan sing dipercaya dumateng panjenengan kaya-kaya nyidangi ki berat sebelah. Isun sakit hati Gusti Sunan Jati Purba. Apa margane isun sampe tekang mene sampe gawe ribut karo wong Cirebon. Isun jasae gede Sunan Jati Purba, jasae gede isun iki. Coba bedama isun sing ana ning gua garba. Saiki wis ana ning tangane Kang Mas Sunan Kalijaga. Apakah iku isun boten andil dumateng pemerintahan Cirebon? Nyi Ratu, kisah-kisah Kang wis kapungkur, anggaplah pelajaran munggueng Nyi Ratu. Wiseling nembi kelingan, tiangat perbuatan kang ora karu, wong ayu ora karu. Lanika mungkin panjenengan sampun kapireng Gusti. Segala tuntutan-tuntutan kang den lontarakan dumateng kiri laungan. Ya. Masalah tapak jasa giri laungan Kang Andil marang insun tetap kula kenang Gusti. Ananging lamun toh anuduh bawah kaula pinangkah jaler Kang Sah atau perkawinan-perkawinan Kang sampun resmi menurut ajaran Islam, niku boten kenging den sebutaken yen giri laungan garwah kaula Gusti. Anan dene tapak jasa giri laungan tetap kaula kenang sampai akhir zaman Gusti. Lan uga kepengen sumerep napa ingkang dados tuntutan Judipati amarga angancam marang jiwa kaula. Sengaja ingsun periksa Gusti Sunan Jati Purba. Arya Judipati, kula sumanggaken supados panjenengan secara gamblang sarap panjang lebar mengungkapkan kisah-kisah kang dadi kekurang puasan mungguh batin panjenengan. Mangga kula bedaraken supados sumrep danten para pinangeran dalam Cirebon kang wis kumpul menunggu sidang-sidang sing bakal tertentu endi sing kalah endi sing menang. Mulane semono Abdurrahman lagi ngawula ning Sokadana Prabu Ngurawan yaiku musuh kaya dene Raden Tarunajaya anakku kang wis meninggal gara-gara kenang Abdurrahman. Mulane sun tekam rene nuntut membalas dendam matine Tarunajaya perlu tek pateni maning Abdurrahman sing dadi Sunan Kalijaga kuwi. Judipati terang-terangan Sunan Jati Purba tepatnya ada sambil peristiwa pembunuhan. Boten sanes. Siapa kang pernah den bunuh marang Sunan Kalijaga? Raden Tarunajaya anakku. Oh, putra Arya Judipati. Orang Analia. Apakah ana saksine Arya Judipati waktu Syarif Abdurrahman Sunan Kalijaga membunuh Raden Tarunajaya? Ana. Siapa kang dadi saksi? Anakku Kang Wadon. Sawise melihat kejadian-kejadian kang cukup keji, tindakan apa pada waktu iku kang den lakuaken marang Arya Judipati
terhadap Sunan Kalijaga pada waktu itu? Isun Kang Mateni. Judi pati rasa tercengang, rasa kabuk ya jawab. Rama, jawab tentang tegas Rama. Sampun minder Rama. Tegas priwen yang surat gawa tulis sing mateni aku keder ya. Mekaten sinuhun. Sampun keburu panjenengan percaya dumateng asutan-asutan kang badhe anuntut tumindak-tumindak kang dereng wonten kepastian al-ilhwal kejadian kematian Taruna Jaya. Rening Doro Bupati Sukadana mengharapkan kematian Isun. Amarga Isun dipais selembar surat supaya nganterakan marang Judipati. Ananging dasar Tuhan durung nentuaken Isun Kang mati. Surat den rebut marang Taruna Jaya. Mekoten kisai Gusti. Umu konon ya, Taruna Jaya ngerebut surat diperintah marang saliramu jadi korban anakku dewek ya. Aduh Pati, korban anakku. Urip aja bae berbuat kang sirite. Arya, berarti anakku kang salah iki Taruna Jaya. Duh, Abdurrahman jaluk pangapura kita ya. Sadar. Wis, ampun aku sadar eling waktu iki. Sadar Arya Judibang. Bahwa ketentuan-ketentuan ilahi kang ora bisa den bendung marang manungsa dengan dalih apapun. In khairon pa khairun, in syarron pa syarrun. Becik mesti dipulang kelawan kebecikan. Ala mesti diwales kelawan kealaan. Semono uga apa kang den lakuaken munggoeng putrane Arya Judipati tumrap marang apa kang den kisahkan marang Rai Sunan Kalijaga. Iku wis tadi suratan takdir kang maha kuasa, karma kang menimpa marang putra Muraden Taruna Jaya. Terimalah kelawan lapang hati menghadap marang yang maha kuasa. Hukum karma segala perbuatan dinuntut hingga akhirnya. Bener Wati, saya juga balik Wati ah. Pangestu Gusti. Ning Cirebon Durrahman. Ya wis sing salah anak kita dewek Taruna Jaya ari modele kaya konon ya Durrahman. Sebab luwih jelas mah yen Taruna Jaya iku pernah berbuat mesum lawan garwain Doro Bupati Sukadana. Paingan, paingan, paingan. Duh. Ayolah. Yen bareng-bareng memaafaken senajan Isun mau terjadi peperangan. Ya. Anggaplah iku langka apa-apa. Uga termasuk Giri Lawungan. Tetap ku kenang jasa-jasa Giri Lawungan sampai akhir zaman. Sinuhun, tumindak apa serta langkah apa selajenge demi nama baik kaula supados aja sampai anunjukan negatif-negatif dumateng kaula penilaian hamba rakyat. Tetapi siang pura Judipati kalian, Sunan Kalijaga sedaya sami gembira. Rai Raka Sunan Kalijaga. Jauh timbalan. Kejadian-kejadian kang semacam iki dadi pengeling-eling. Sing artine ora luput keuripan yang manungsa kelawan kejadian kang den sengaja atau ora den sengaja. Fitnah, iri, dengki, lan sapanunggale mesti tetap mewarnai keuripan manusia sepanjang zaman. Mula Nyiroro Kidul atawa Arya Judipati, rasa isun
bungah merwata suda kelawan kesadaran, kelawan keikhlasan hati para sampian kabeh. Tinggal saiki ingsun maaf lan seagung-agunge kelawan keluarga besar Ngurawan atau keluarga besar Sukadana. Inggih. Ngaturaken pesonane sedaya sampun ningam. Thank you.